tumunten atur kesagahan. Bilih, tulung ratu menika kala wau badhe langgeng menawi dipun tumbali sirahing kethek puting yang bisa tata jalma. Jernyatanipun dereng sagedipun gagapi leres lan botenipun kedung jero iso dijajaki antine menungsa sapa sing ngerti. Ewadene panjenengan sampun ngawonaken Rama Prabu Mandaraka gego dateng ucapipun Nalendra Yaksa menika kala wau. Nuwun sewu. Mboten namung Rama Prabu Salya ingkang sajakipun dipun kilani dadanipun nanging Senopati Ngastina ugi sampun boten dipun agem pedamelanipun. Mrayayi Prabu menika mangke kedah utusan dateng sinten kemawon supados mejahi dateng sinten kemawon lan pados rono menapa kemawon. Menika mestinipun lumantar Senopati, lajeng kula menika pinaringan pangkat Senopati menika ginanipun menapa kula badhe dipun pirsa. Karena menika sampun mataun-taun namung sowan lungguh entuk bayar. Menika kula ginakaken Prabu Ngastina menika risi, risi. Mboten wonten pedamelanipun menapa-napa kok gunake kaya Ngastina. Mila dinten samangke kula nuwun sewu menawi panjenengan tasih gego dhateng aturipun nyaksa menika kala wau. Nadyan kula sampun mboten dipun agem wonten negaring Ngastina minangka Senopati mboten dados menapa. Kula nyuwun pamit mangsul dhateng negaring Awangga Yayi. Sampai
Sing Astina Maha Prabu Duryudana Jeleng pangandika dohari neng sun son warkudara den kapareng sidem awigna mastu silat mringwang jagat karana sirat tandha awisisaning bisana sono sinawung lan blopesta mastu tantun lambang budha jinantur tutur katela tulat-tulat melihat den paradya winursita upama pramniskara karana gyudum yang jaman purwa pinarti damel lalata mangga teka pasra ning kuwita kanggon renggeng pralambang matumpa-tumpa marmo panggung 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 sang Murwakata sebebyar dumadining wayang Purwa purakan dikondoli narik runtuting basa dongeng kunang musurasa yen narasaya karaos mulat cairo hangrasa wangi ruhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilokaca Jarwewes renakup caing dari tulo becikus gemelar jroning pakliran yaiku sejatin hamriksani pagelaran dinggit purwo Surya condron darum yang kartiko pinurbo kudrating kawoso Sahira trihangi dari bawono purwo tekeng duksino gilir kemanti Temanda dipetanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad Teduk lantang kartu mangkar konsi rambun kaya jawab pating kerembia Dado padhange kutu-kutu alangat toga bulan ponomi yang bulan toyo Dado beranaan tanpa wicalan Padang terawak nari sanggwang rawi Ingin ngarsa merbawani jagat Mungguing jagat petang duk ungup-ungup Mungguing hangrani kukirabang merengangah Lamun kaiksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggwang arko Katun semua belak kanan kiri ngabang esmu jenar Kaperbawan nari sanggwang basonto Tanung tuh katon ijo royo-royo hamangku gunung Ingkang biru moyo-moyo Pucuing gunung kenemelan gendanu kasir yang prabancana Lenggat, lenggut, nganti kaya gunung, makuto mega Tanpa tawis tangus lain kawula dasih Dinerar sang upaya buga garap tegal sawai Anglo seluruh tanpa dede sinambi sesendonan Sesindenan, mikul garulukune Hanggiring rojo kayane Sawan yang nopi rembagan, somoro wangi Sangi bangar kosoyo dangu soyo inggil Katun sunari jagat bos katun melok Delingin keblat papat lor kidul witan kulon Sunari jagat yang samru biodo Rebut tejo, rebut kekuung Parandini datan ke madani Kekuungin projo ing astino Yang gajah huyo Yang liman benawi Yang kuru janggolo Marmo ngupor garis satu setan untuk kali sebutan jangkep ketiga Krono negari ngastino demat disangking kulo-kulo bebanjaran
singasapan tuh yo benawi tinampi ombak samudro ang langut kang tanpa pagut pegating kemalingal kapanto uruting cokrowolo wane-wane caki ing wisik samane kineping jurang corong kinepung gua sirung kinanjo susuing peksi lawet yang sarang burung mundurugi pasisiran dersasono jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanem tuwuhang rembuyung royo-royo karang gitri uri-uriran ngelopo pratodo bumi subur pasikan mawur sajengah tinan dur tangkar tumangkar kawur yang badi gunung-gunung kebanjengan hangrang sang langit linggak-linggok lampahing toyo ngemijil saking sendang-sendang mending tertane iline pinoro-poro pelawine tinami waduk bendung-bendung kinario hangrani sawah nyang patek galaning norokismo awakal pangulain tetanen bebasan tan ono bumi sajeng kangkang selo satyo tinanduran tantulu kang meragapi tando badari siak laring pasabinan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi patekalin nenggo polowi jengkang ngarembuyung kegodongane hambiyat woi nganti kaya manglung-manglung mawit-witane polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung satyo tanku jiwo cinawi tukulang kang maweh kesalah sanding diri ingon ngono jago ya pitewen sang-sang remboko lamun siang aglaring pangonan lamun manci serap suryo samyo mulih marang kandangi diwi-diwi datan ono carane kandang nganggukin hancing palang labu tepi saking tindak durjanya cuti samyo sayang seko kapti akaryo luring nuso bongso tupi negari ngestino wono kunyumbangin gunung hanggung rinek sobre lestari rum tumurun terah tumerah satyo dadi regurganing lingkungan langkung-langkung lampun to tinaliti jalma samo-sambet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane mung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jatining jejiban ing pinuji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya kenging pinasake negari ngastra lakusuma lagi ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto tata turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagati dhuwur kukusé turta adoh kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ing astha wisaraning adil praja ing astina ora ngucap dosa namaning sang nata dosaraning 10 nama wis mestani dijuluk Sangpa Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya Gendari Suta ya Dastratmaja ya Sang Joko Pitana ya Jaya Pitana ya Sang Tripamangsah ya Kurawendra ya Sang Nata Prabu Kurupati ya Sang Nata Prabu Gandarya Nalendra guna kagunatan ngendak gunaning jalma luhur datan kulungkuli andhap lan kasoring sesami yen to ginumya wiraing jajan huring keprabon sadalem mangke tanpa pedhote pinunggal kang kawicarita ri sajeng santo parang lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubathara yayah sang hyang bathara kuwera diwaning kesugihan nang jawantah binayang bayang sangganing hapsara hadari saking kasuwargan pepahang genggeng pasir baning para wadyabala para kawula miwah para nayaka mekamber mlebar yayah samudra datan po tepi miwah datan kanthon sangganing para anungan tungguling praja ngastina ingkang sampun kemarin nyerpepeh nyerpepeh pindha sata metarangan suku janggut teken dodo mabukoh susilastawa menikuti warnani sang lindyo mantri moko parsaring projo ada dalam yang paloso jenar Rekyono Patih Haryo Sengkuni ya Haryo Suman ya Tri Gantalwati nadan sambung kembang projambul wanen parantini pinarjo ngasto badal wakling sang noto yang ngastino Prabu Duryudana krongkongnya wasis melanoto toto rakiting negari ngastino datan kantun pilenggaipun pujangga praja ing Astina paramboro praja Astina pandhita ing saka lima dah nyewang Druna ya begawan Druna ya Sang Kumbayana pandhita buntas kawrisidik paningal sabarambangan dikane dadi
turta kasinungan kasekten linangkung bebasan dinata mendat jenero menter tinumbak bengkung sinutuk utung milo datar mokalamun dados guru ning Sangya para soto Kurawa. Begawan dulu mengerakan Senopati tetanggulan ing kewu projeng Astina Nalindra ing Awangga Sang Adipati Basukarno ya Basusena ya Surya Putra pamungkas ing paseban kadang nata satra ing tirta tinararaden Hariya Kartamarma ing wingking ngandhir mlabar sanggane para nekus samyang gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datang poslo labet kadang para sibo ing alun-alun hambludak gendera rontek umbul-umbul kegiter hangen danu layai mondai mong selabu paing megar pinu jamur barat mong serendeng tumbak ing rangap yo jati ngarangi mong seketigo para diri manggerup sidem tanoro sebanek ing malang alisik nadian kegodongan tan ngubah samiroro datan mampah kabar semong suaranya para donggo menyang rangin miwah pangli ing maranggon abdi dalem Ngastina akaryo asri seneng madyaning pasewakan negari Ngastina dadasa kula ing mangke kawis tinggal rawipun nata agung ing Mandaraka Sang Prabu Salya pati ya Raden Narasoma riwenya minggah datulaya gagapyo rerangkulan kelawan ingkang putra mantu ing Ngastina sigra lenggah jajar kelawan Sang Buminata ing Ngastina Prabu Duryudana sawetawis angrantu sabdaning ingkang putra para ndherek mangke samanta dening keparengan medhar pangandikan dadak sakleng mangke kawis tinggal bendhe munya mangungkung miwah mriyem pusaka Ngastina Kiai Lindhu tuwin Kiai Mendhung munya mangambal-ambal kajeng obli sanata arsa medhar pangandikan dadi aku mangruwi jeneng pangandika sanata Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan Long-long rambyang ningkang sasongko kumenyar Om Om Thank you.
sritinon ning basa wakan pusana maneka warna Puspiteng udana miyang pandra sarwarama manik noro noro wakto Bro Prabanyo kang su merat kenyaring tejo sisiring tadit pung wimbo kekanda amre tiubeng maruto maruto mando ah, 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 ah.
katineng kang awan sapa sapa kang astina samantara tekeng Tegal Purunaryo Iwa Kresna laku sireng prasurama miangkan wacanaka sang Abupati Niwang Sumono Mangadilwe ono sasmintaning sun jagat wasisaning Ubotoro paman paman Loto Jenar ayo ndadake kukup pengenira si paman maniro biciwen ten ngajengan maniro paman Patih Haryo Sengkuni kawula ono non giranak prabu sakalangkung gurawalan panampinipun ing abdi kepatihan dupi kula tampi timbalanipun paduka anak prabu Ngestina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun kumitera caruk maras nanging sarem wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan wanter sabda pangandika paduka nggir anak prabu Ngestina nggih paman kadiparan anggresi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngestina paman kloso jenar nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe angujiwani para kawula sami sayep seka kapyakarya lungguhing nusa bangsa tuwe negari Ngestina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami geglatin ulah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping paramuka mboten badhe anggepok kanca paduka anak prabu ingem bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nok-non dadosaken suka marwata suta raos ing manah boten langkung pakaryan kang utama tindakna selawase lan prayogakna anggresi papan ngadhep ngarsaning panira kawula nok-non sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang abdi ing kepatihan namung drenan sak sampunipun keparang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk nggih anak prabu kula tampi dawah sami-sami paman kula sejenar mugi kasekecokna anggen jenganti kula lenggah paman Haryo Sengkuni kawula nok-non ngestu padha dawuh paduka anak prabu Ngestina bapa Werban Durna sarawu bapa Durna katuran karaharjan rawuh jenganti kula bapa ing Sukalima Tokus wala sila bertoba soal gimbal sumarante hawela kula nuwun inggih nger
tansah pinaringaning kawidadan ring sami kula sawanipun ingkang bapa ing suka lima manggya widodo sowan kula. Durga mendhak kala sirna. Namung kemarang kula ngaturaken putyastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngestina ngger, anak Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen cengandi kula lenggah bapa menembanduna. Kula naknan sampun mboten kirang payogi pisanipun ingkang bapa ing suka lima. Dinten menika wonten negari Ngestina ngger anak Prabu Duryudana. Liwa pakang Prabu Karna ing awungga. Sarawu jangan diko katulan karah harjan koko prabu Basukarno. Kawula non nuning gih yai. Sampun boten kirang prayogi sowan kula tansah pinaringan kawidadan sowan kula. Tebih saking rubito kinayoman panguwasaning dat kamurweng dat. Saengga samangke kula kelampan sowan wonten negari Ngestina. Kepareng kula ngaturaken salam taklim kunjuk ngersa paduka yai prabu. Sampun lo tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jenganti kula lenggah. Kawula non sampun mboten kirang prayogi yai. Apa dene sira Dimas Karto Marmo? Prayogakno ngring adhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Karto Marmo. Non iki diwaji sesembahan kula. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayipun Karto Marmo kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Wis tak tampa siadi ngaturke sembah. Ora liwat pangestu ning sun wratakno mereka danging sun ngawodo gantung sebo lan tatanan para kawula aja ngantun ing padha saur manuk jenenging sun diamba barake wigatining pasewakan menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candi nggo jimat Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngestina Dimas Karto Marmo hiyo nun mangke Rama Prabu Mandaraka. Sarawu jangan diko Rama Prabu ingkang putra ing Ngestina ngaturaken pasegahan panakrami sarawu paduka Rama Prabu salya ing Mandaraka sesembahan kula Rama Prabu salya pati jagat wasisaning Ubathara wayah putra jagat iki nggih sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun tiyang sepuh asung pasegahanipun anak kula mantu ing Ngestina. Hakaryo bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing Mandaraka namung kosok wangsulipun keparenga kula tiyang sepuh ngaturaken salam taklim kula katur ngersanipun anak kula ing Ngestina anak Prabu Duryudana. Kula tampi handatosaken suka marwata suta saha handatosaken kasantosaning lair batos kula Rama Prabu ing Mandaraka kasinggihan sabda paduka anak Prabu Ngestina. Soho sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika Rama Prabu salya ing Mandaraka. Rama kumalancang ing patrap. Dene ngatasipun kula menika minangka dados putra jengandika ngrawuhaken dhateng jengandika Rama Prabu salya ing Mandaraka. Mila Rama Prabu saderengipun kula mbabaraken wigati sing pasewakan. Boten lega raos sing manahipun ingkang putra Ngestina menawi dereng wonten wiyos sing pangandika paduka kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ing putra Ngestina pun Duryudana Rama Prabu Mandaraka wilatara jagat wasisaning Ubathara wayah putra jagat nggih kula nuwun sewu mesthinipun boten sisah paring pangandikan kados mekaten menika jernyatanipun sampun dados kewajibanipun ingkang Rama ing Mandaraka kula menika dados pengayomanipun anak-anak kula Kurawa minggahipun dhateng paduka anak Prabu Ngestina langkung-langkung kula menika paribasanipun titip daging setampel getih setetes mukti wonten negari Ngestina inggih menika anak kula pun Banowati mila sampun ngantos katimbalan ing wanciri nadyan katimbalan ing wanci ratri ingkang Rama ing Mandaraka mboten badhe suwala malah sak mangke gandheng ingkang Rama menika sampun kepareng sowan wonten negari Ngestina wonten menapa teka paduka dadak hamboyongi sowanipun tiyang sepuh kados ingkang Rama ing Mandaraka menika menawi wonten payo katempo ing Samirana lajeng sinten ingkang badhe angganggu damel dhateng kanalindranipun anak kula ing Ngestina agengipun
menawi Ngestina linuruk ladu batang pinurih dadi ajaing rempon menika Nalindra Punding ingkang wantun damel geger negari Ngestina mugi Mbah Baruna dateng Roma ing Mandaraka. Nger, kula nedya nganglungaken jonggo nelingaken karna Mastuti Sabdo Tomo Paduka anak kula mantu ing Ngestina. Eh, matur sembah nuwun Rama Prabu. Estunipun anggen kula ambuyangi dateng jengandika Rama Prabu menika. Sejatosipun boten perkawis negari Ngestina menika badhe ketekan parang muka babar pisan boten. Namung benten kalanan padatan. Rawipun Rama Prabu Mandaraka menika badhe kula sugata pawarta ingkang saestu damel bombong penggalipun Rama Prabu. Mangrimiyin. Rama Prabu panjenengan badhe kula sugata pawarta ingkang damel bombong manahipun Rama Prabu Mandaraka. Nuwun sewu. Pawarta menapa nggih? Lah kok benih kelana dhateng ingkang sampun mongko racak-racak menawi jejer Ngestina menika setunggal ngrenah wong tanpa dosa, angka loro mateni Pandhawa, angka telu nglamarke Saroja Kesuma ning ora tau kelakon. Menika adat saben. Ning kok benten kalian dalu menika? Rama Prabu panjenengan badhe kula sugata pawarta ingkang badhe damel remen penggalipun Rama Prabu. Cobi malah kaselak nata ing raos kula tumuli kula midhangetaken sabdanipun anak kula mantu Ngestina badhe paring dawuh menapa nggir kula nedha nganggoaken jonggo nelingaken karena Mastuti Sabdo Tomo anak kula ing Ngestina. Andrah ingkang wis widodarum kasireng samirana mri ong sekar kadung kanyono-nyono mboten sabab saking menapa miwah wonten pundi asalipun Rama Prabu Mirsa piyambak pendak-pendak Jawata badhe nurunaken kanugrahan sampun mboten kirang-kirang sanggane para sata kurang kiripun anggayo kanugrahan menika kala wau para dhewe tansah gagar wigar tanantuk karya mboten wonten setunggal kemawon Kurawa ingkang saged nggayo kanugrahan. Nanging boten kados sak gedhakan menika boten kanthi kanyono-nyono inggih menika putra Paduka Yai Ratu Banowati pikantuk kanugrahan inggih menika wujudipun Wahyu Pulung Ratu ingkang sakmangke boten wurunga badhe pinardawa kamulyanipun tedhak turun kula dados Nalindra wonten ing Nusa Jawi. Kados menapa bombonge manah ingkang tanpa pepindhan nadan boten kanthi sarana lampah prihatin boten kanthi sarana lampah prihatos tapa brata nanging dumadakan Yai Ratu Banowati pikantuk Pulung Ratu Wahyu Pulung Ratu. Rama Prabu
kabagyan ing mekaten menika kula wau badhe kula aturaken mawi srana menapa. Menapa inggih kedah kula ngawontenaken ropian-ropian suka-suka parisuka mangun sukaning manah kawan dosa dalu kawan dosa dinten. Menapa kula kedah ngaturaken ucap syukur ngersanipun Gusti Yang Maha Nasa. Rama Prabu kula aturi paring dawuh kedah kados pundi lan srana menapa ingkang kula tindakaken menika angka setunggal dene tungkap ingkang angka kalih kula mboten kepengin wahyu ingkang sampun mapan wonten angganipun Yai Ratu Banowati menika oncat sang angganipun Yai Ratu Banowati. Syarat serananipun menapa kula aturi paring dawuh Rama Prabu Mandaraka ila dalah jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu kula mangripiyen nggih. Alon-alon anggen kula badhe mujo atur dasaripun kula menika wis dianggep tuwa. Mila menawi ngantos grusah-grusah anggen kula mujo atur menika mangke menawi klintu atur kula menika mindhak dipun isine-sini dening sagung para kawula sak negari Ngastina. Nggih kula semanggahaken. Anak Prabu Duryudana paring dawuh Rama Prabu putra panjenengan Yai Ratu Banowati pikantuk kanugrahan mongko mboten nglampahi prihatos mongko mboten nglampahi tapa brata pikantuk kanugrahan Pulung Ratu. Nuwun sewu nggih. Menawi cara kamanungsan liripun menawi cara lahir kula menika wong tuwa duwe anak wedok mongko entuk wahyu mestinipun kula menika seneng kula bombong kula gumbira manah kula menika menawi cara kamanungsan ning kula menika wis tuwa mula kula matur wis tuwa menika apa-apa kula petung apa-apa kula limbang-limbang menapa kemawon menika kula gelar lan kula gulung kula etung cara agal lan alus agale cara lahir aluse cara batin inggih. Nek cara agal salya mesthine seneng wong anake entuk wahyu nanging nuwun sewu menawi cara batin kula menika malah tuwuh tandha pitakon anak kula Banowati menika prihatin ora tau tapa brata ora tau mongko dadi anak ratu ora tau ngrasake lara lapa apa-apa sarwa kecukupan lah kok dipek bojoe ratu blegedhu bandane seprapat jagat kados panjenengan menika menapa mboten nami Banowati niki wong sing kepomo mula ora tau prihatin lah nuwun sewu pitakenanipun wong wedok anak kula Banowati niku ora tau prihatin ora tau tapa brata kok entuk wahyu niku napa sing maringi wahyu picak nggih nuwun sewu napa sing maringi wahyu menika ora weruh napa pancen wahyu niku jane kleru alamate mung mampir sedilo tumuli mengke oncat menika wonten pirangan kathah pitakenanipun inggih mlengke saking menika sareng panjenengan paring dawuh anak kula paring dawuh bilih ingkang putra pikantuk kanugrahan menika antawisipun pitados lan boten menika pitanganipun kula menika tasih sak traju sak bobot tegesipun kula pitados ning ya ora sababipun ngaten lho rada kathah anggen kula badhe mujo atur mboten dados menapa wong sing entuk wahyu menika pitataning jalma wong sing entuk wahyu menika mantasaning menungsa unusaning titah nggih to nggih mboten saben tiyang saged pikantuk kanugrahan menika mboten namung tiyang ingkang sampun netepi kewajibanipun kanthi tuntas mongko tanpa cacat gesang wonten ing alam padang inggih menika tiyang ingkang badhe pikantuk kanugrahan jer sampun netepi dhateng kewajibanipun sing gawe urip kanthi rampung lan apik contonipun nek dadi ratu sing apik nek dadi patih sing apik nek dadi lurah sing becik nek dadi dukuh sing apik menika mangke bakal entuk kanugrahan inggih menika cara kula lho nggih nuwun sewu lho kula menika ya ora ngerti ning iso omong nggih kula sumanggaaken kanthi Kanjeng Rama malah menika pitutuh tumraping kula nah lajeng wong entuk kanugrahan menika syaratipun wonten tigang perkawis syaratipun tigang perkawis menika menapa
Syaratipun tigang perkawis menika lila, wani, lan kurban. Lila menika menapa? Lila menika ora saben wong iso nglakoni. Menika magepokan kalian gesang. Tegesipun ngaten. Lila urip ing alam padhang dititahke karo sing maha nasa. Ngaten? Lila tegesipun ora duwe rasa panggresula, dititahke ning alam padhang menika dadi wong melarat ya wani, dadi wong sugih ya wani, dadi wong cilaka ya wani, dadi wong bejo ya wani, dadi wong kepenak ya wani, dadi wong susah ya wani. Ora tau gresula, menika tegesipun lila. Sebab pitados dhateng panguwasaning dat kang murweng dat. Ning nuwun sewu, racak-racake menungsa sakniki nek kepenak sithik lali ngucap syukur karo sing gawe urip. Ning nek susah sithik wae gresula ngluputke karo sing gawe jagat menika racak-racake ngaten. Inggih. Le nyebut wae, wah. Nganti entek amek kurang golek menika susah sithik mawon lho. Mongko nek seneng, nek lagi kepomo ngucap syukur karo sing gawe uripe ora gelem lali. Menika lila. Dados gesang wonten ing alam padhang menika ibaratipun kaya wong dagang tuna andum bathi, yen bathi bathine sapa sing didum. Yen tuna sing dibakul apa, wong urip niku ora pawitan, ora njaluk, ora ngemis, ora utang. Wong urip mung kari nglakoni urip bae kok dadak ngresula. Inggih. Monggo wong urip ning alam padhang menika diwenehi pikiran karo rasa niku gunane nggo budidaya supaya iso nglakoni uripe. Inggih. Mekaten Rama, niku lila. Lajeng wani. Wani menika semang-semang samar-samar mengkogek menika sampun boten badhe sumanding. Tegesipun aku urip ning alam padhang tumindak ngene kogek kaya ngono, aku tumindak kaya ngono mengkogek kaya ngene. Menika sampun boten badhe dipun gagas. Sedaya dipun pasrahaken dhateng panguwasaning dat kang murweng dat. Mergo bener sejati menika wonten ngastanipun sing gawe urip. Bener pribadi menika tuh prapi awake dhewe, bener bebrayan menika wah gingsir. Saiki iya sesuk ora, saiki ora sesuk iya. Ning bener sejati menika wonten panguwasaning dat kamurweng dat. Mula sedaya tindak tanduking menungsa niku aja percaya karo sak bangsaning menungsa. Ning percaya karo sing gawe jagat. Aku tumindak kene mergane kaya ngene iki tak pasrahke karo sing gawe jagat. Perkara bener karo ora kuwi gumantung karo sing gawe urip. Mongko racak-racake sak menika akeh wong sing kaya ponakane sing gawe urip, nggih to. Nek kowe ngene kowe salah, nek ngene kowe dosa, nek ngene kowe bakal cemplung neraka. Lah niku ora padha karo kaya ponakane sing gawe jagat. Leres. Lajeng ingkang pungkasan kurban. Kurban menika werna kali. Menapa kemawon? Kurbaning lahir, kurbaning batin. Kurbaning lahir menika dana driyah, weweh. Paring payung wong kudanan, paring sandang wong kawudan, paring teken wong kang ora iso mlaku. Menika dana driyah. Mongko tanpa pamrih. Menika lungguh sing angger wonten mriki menika. Mongko tanpa pamrih. Cobi dionceki dhewe-dhewe. Racak-racake wong nyumbang saiki mesti njaluk dijoli donga, nggih to? Mesti njaluk dijoli donga. Nyo kowe tak sumbang semene ning dongakno, mengko bali tumpuk mati ketikel. Lah pas sumbang menika kala wau sampun boten lahir batin, wong wis dadi dol tinuku. Adol dhuwit nuku donga. Lah menika boten sah. Nek menehi ya menehi ana ngibarate piyai mbiyen padha ngendikake, nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh, nek tanganmu kiwa ngulungke tanganmu tengen aja weruh. Ning sakniki boten. Nyumbang ditet dijereng difoto diurehke wong pirang-pirang. Men ketok wong nek duwe anu duwe rasa dana driyah sing gedhe. Inggih. Menika sampun boten sah. Mongko anak kula Banowati menika aja kok nyumbang. Tanggane duwe gawe wae aku nyumbang semene sok baline kudu semene menika ditung. Lah kok entuk kanugrahan menika nuwun sewu lho. Rak nama kula lajeng tuku tandha pitaken. Kurbaning batin. Kurbaning batin lumembak sumendhe dhateng panguwasaning dat kamurweng dat manembah anut dhateng dawuhing sing maha nasa, anut kapitayanipun piyambak-piyambak, aja suksukan rasane, aja ngluputke panembahe wong liya menika cekap. Inggih. Ngaten Kanjeng Rama. Tigang perkawis, lila wani kurban menika sithik mawon ora ana sing nyantel ning Banowati.
kok entuk Wahyu Pulung Ratu mila pitakonanipun ing bapa ing Mandaraka nuwun sewu lho nggih. Apa ratune kuwi picak utawa dewane kuwi ra weruh? Ing atase meneh kanugrahan kok marang Banowati. Eh, matur sembah nuwun. Perkawis menika kula boten mangertos ingkang wigati Yai Ratu Banowati sampun wikantuk kanugrahan. Paman, wonten dawuh. Ingkang angka kalih kados pundi caranipun supados wahyu menika langgeng mapan angganipun Yai Ratu Banowati. Sampun ngantos loncat saking angganipun Yai Ratu Banowati. Menawi cara kula gampil kemawon, nggih. Sapa sing kerep entuk wahyu menika kedah dipun pejahi. Amargi tiyang menika mangke ingkang badhe ngrebut wahyu saking angganipun ingkang garwa pun Dewi Banowati. Ning nek tiyang utawi satriya menika ingkang bola-bali entuk wahyu tumuli dipun sirnakaken saking lumahing bumi ku reping langit menika kula kinten wahyu sampun boten badhe oncat sing angganipun ingkang garwa Dewi Banowati. Mergi wong sing kerep entuk wahyu sampun boten wonten menika atur kula. Kusik sengguni kula wonten dawuh. Coba aku tak takon karo kowe. Wahyu kuwi mapane ning nggon suci, wahyu kuwi mapane ning nggon sing apik. Lah iki malah ana pitakonan, wahyu kok mapane ngestina? Kose to? Ngestina ki rak kedung-kedunge wong elek. Kedung-kedunge wong goroh. Kene iki papan dulunge wong angkara murka. Ora jeneng aku ngilani dadane anakku mantu Duryudana. Aku guneman karo kowe sengguni. Inggih. Ngendi saiki aku tak takon ana jamak lumrahe wong arep kedulungan wahyu? Wong sing kepengin wahyu mau ora oncat kok dadak mateni sak pepadane urip. Mun aku tak takon karo kuwi, Wangsulana. Ah, nggih. Menika namung usul kemawon, Kak. Menawi dipun agem nggih monggo, menawi mboten nggih mboten menapa-menapa. Nggih, matur suwun, Paman Bawaduna. Wonten dawu, Ken? Bawaduna gadah iku partikel kados pundi? Bab menapa? Babakan kanugrahan menika kala wau. Oh, panjenengan menawi dawuh kaliyan Bapak ing Sukalima. Nek perkara kanugrahan menika nuwun sewu menawi dawuh ing Bapak ing Sukalima menika klintu, Ken. Klintu. Klentunipun kados pundi? Nuwun sewu. Bloko suta kemawon blak kutang terus terang. Kula menika satunggiling pandhita ingkang boten pitados kaliyan kanugrahan. Kakang Durna, pripun Dewate? Sampeyan niku pendhita nek omong aja ngawur lho. Pendhita kok ora percaya karo kanugrahan. Lho, nyatanipun kula nganggo dasar. Dasar sampeyan napa? Saniki kula tak takon karo sampeyan. Wong sing bendina padha ngluru kanugrahan, wong sing bendina padha ngoyak marang wahyu mau. Aku tak takon, wahyu kuwi bentuke apa? Apa bunder apa kotak? Apa warnane ijo apa warnane abang? Kabeh mau ora iso dicandhaki, Dik Patih. Mula sebenarnya aku ora percaya karo wahyu. Nyatane aku ora entuk wahyu ya dadi pendhita kondang manyar-manyar. Loh, wahyu kuwi ora wujud. Nah, jeneng sing ora wujud kuwi ora iso diarani lan ora gampang dipercaya. Ngono. Selagine demit kowe kok sing ora percaya kok sing durung weruh. Apa meneh wahyu? Mula nek takon perkara wahyu kanugrahan karo Bekantuna, menika klintu, Ger, mergi kula mboten pitados kan kanugrahan. Tumrap kula kanugrahan ing urip gesang wonten ing Madyapada menika nggih kanikmatan, derajat pangkat, bondo donya menika cekap. Ora usah perlu gayuh wahyu warna-warna. Wahyu cakra bawana, cakra manggilingan, apa kuwi nyatane ora ora tau iso digunakake paedahe. Nyatane Janaka menika entuk wahyu bola-bali ya dadi mantasaning titah dadi pitataning jalma. Niku pambudidaning Janaka dhewe ora kok perkara wahyu. Mila. Sampeyan kok sajake ngayal. Mboten perkara ngayal, penemu niku dhewe-dhewe aja dipaksa. Penemu kula ora percaya wahyu kok sampeyan maksa kalih kula. Merga kula wis weruh buktine. Buktine napa? Nek wonten pilihan lurah menika kawula direwangi turu ning pinggir sawah. Ming butake kepengin weruh cloroting wahyu. Oh, kurang gawean. Kurang gawean. Ha turune ngomah wae ngeloni bojone kok dadak turune tengah sawah ngopo? Adem-adem koyo ngene kok turune ning tengah sawah. Ning nyatane wonten sing weruh kelip-kelip. Niku dudu wahyu niku wong golek kodhok. Sampeyan ampun maido. Nyatane wonten weruh mak clorot. Mak clorot bae lampune ning bathok kok. Anggere nolah ya clorot, nolah ya clorot. Termalem niku dudu wujuding wahyu Depate niku sing jeneng lintang alian. Sesa nek mboten pitados nek niki pun digempuk anu di beresi kabeh panggunge manglekar teng tengah-tengah lapangan niku mengke jam siji ra clorot niku jenenge lintang alian. Kok ngono kok wahyu kok dipercaya wong nyatane
sakcarate tiba ning daleme sing jago lurah ya dadi tenan. Niku jangkep bener. Wah, sampean kok ngeyel banget to. Mboten perkara ngeyel. Saiki kula tak takon, wayu niku wujudne apa? Wayu Pulang Ratu sing di sing mapan teng anggane Dewi Banowati niku wujudne apa? Ya orang-orang sing ngerti. Sing kenggonan wayu dhewe ora ngerti wujudnya apa. Lho, cepi. Nek pancen wujude bunder, kaya ngapa? Apa-apa? Wernane abang. Nek abang niku dudu wayu, niku teluh braja. Nggih, pun. Nek ngoten sampeyan duwe penemu dhewe. Duwe penemu dhewe. Saniki penembune pripun supaya wahyu niku mboten loncat saking angganipun Dewi Banowati. Nuwun sewu, Gen. Wahyu menika mboten sah dicomplot atik. Sampun kajengipun wonten mriku kemawon. Nanging menawi mangke oncat, mboten, mboten badhe oncat. Wahyu kok pindah-pindah kon. Wahyu kok ora kerasan. Wahyu kok ngontrak kok bendina pindah-pindah. Wahyu menika menawi sampun mapan angganipun para titah inggih sampun menika kemawon. Mboten badhe oncat. Pitados kalian kula. Mbok menawi mangke ngantos oncat to, jonggonipun Begawan Durna ingkang kinarya lintu. Kakang Durna, pripun sampeyan nek omong aja sak kepenake. Nek nganti wahyu oncat tenan, gulu sampeyan sing dikei jale sampeyan mengke selak. Mboten ajeng selak. Kula niku ora tau kok gara. Lah wingi nika ngapusi kula pisan. Sing dek emben pindho. Padha mawon sampeyan niku bola-bali apus-apus. Dados wahyu mboten dipun menapak-menapaken. Mboten sadhi menapa-napake. Sampun pitados kalian kula. Pokokipun waton para nayaka punggawa negari Gustina menika sami tetugur kemawon njagi dhateng ing garwa Dewi Banowati. Menika wayu mboten badhe oncat. Ngaten Bapak Duna. Inggih, inggih. Kakang Prabu Karna ing Awangga badhe paring dawuh menapa, Yayi? Mboten badhe arubur-rubur pisang dhateng menawi sampun dipun kendhikaken Rama Prabu ing Mandaraka. Namung kula kinten cocok kalih pamanggihipun ing Raka ing Awangga. Wahyu menika mapanipun wonten papan ingkang suci. Wahyu menika mapanipun papan ingkang sae. Nadyan lenggah wonten angganipun titah kemawon, tertentu titah menika lair batosipun inggih siji. Lha iki sak menika Yayi, menawi dhaharatipun ing Raka ing Awangga wiwit dinten sak mangke kedahipun Sata Kurawa miwah paduka Yayi Prabu kedah saged supados sak mangke sampun tumindak ingkang boten sae langkung rumiyin. Tegesipun supados wahyu mangke tetep betah mapananggalipun ingkang garwapun Dewi Banowati. Menawi mboten wonten ingkang tumindak mboten sae, tartemtu sak mangke wahyu badhe langgeng. Nanging menawi wonten salah satu giling nayaka punggawa ngastina ingkang tumindak ingkang mboten sak mesinipun, kula kinten mboten dangu menika wahyu ugi bakal loncat Yayi Prabu Ngastina. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesongko nalindra mbak marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya ong ong kurto kuro reka kiri kiri ronang gono magawiyo kelari robang bang ong ong sidemat galing pasim kan agung. Nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun para sepuh negari Ngastina ndadosaken jibeg penggalipun nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta. Kelenggahi kanyupi ndaka wardu kanut ujar wang ganten wardu jarwa ngecok nang durung abang idwa durung manding dasaring pertala. Kasaru geger njaba pihak ngarsa tamping muri kase banpun amuk apa to kang dadi darunane. Ora numacan sukrange gajah medhun saka wantilan. Kejawi namung sawanipun wonten Nalendra Yaksa ingkang wantun miyak sagung kang samya sumewa. Minggah wonten ing Datulaya drajat-drajat akarya kaget kang samya winunga mambreng ombyaing para kawula ing kanca piyak piyak ana daya minggir dalan-dalan.
sinong wati sinong wati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana pale lumut ambraga awita dedenceng dencengan bung Paman Arya wonten dawuh nggih wonten satuling nalindra yaksa ingkang minggah madyaning Datuloyo menapa menika tasih sumitranipun paman kula Sujenar. Nadyan kula nembe mangertos sepisan menika nggih. Biasanipun adat lupiya ingkang sampun kelampah menawi wonten Nalindra Sabrang utawi Nalindra Yaksa menika siswanipun Kakang Durna. Apa iki muridmu Kakang sing sumusul marang sampeyan? Ah, aja ngawur gawar ngawur Dek Pate. Arep aku ki seneng napa? Murid saka Jaban Rangkah. Tegese murid saka sanjabaning negara Ngastina ning aku durung tau duwe murid. Wujude buta kaya ngene iki. Siji mbeborosi. Mergo mangane ya ora ukuran tenan. Tiwul ya doyan. Sega ya doyan. Wah wis. Pokoke ngententake pokoke. Iya, dudu kae. Dudu, dudu. Muridku iki kabeh iket-iketan. Oh, ngono. Ora ana sing nganggo mekutho kaya ngene iki. Iya iya Kakang Durna. Nggih, menawi mekaten menika dereng wonten ingkang mangertos tumuli katimbalana saking negari pun dilan sinten jejulukipun Kisana. Aja kira ingsun tumambu yekti lagi sepisan iki ingsun wanu sira kuwi Nalindra saka Kendilan sapa jejuluke Nuwun sewu sinuwun aja gelo penggalihmu yen to aku ora basa kelawan sampeyan ya ora dadi ngopo sabab aku urip ning alam padang dikeparengake ora basa marang sapa wae ora dadi ngopo sira kuwi saka Kendilan sapa jejulukmu yen sampeyan dangu kelawan aku kuwi mburi saka ing negara Nguwa Kerata wonten ingkang sudi mestani kelawan aku Prabu Kumbara Yaksa. Prabu Kumbara Yaksa. Ya. Apa sampeyan ingkang jejuluk Prabu Duryudana? Ora ana loro. Ingsun ingkang jejuluk Prabu Duryudana. Wah, lah dalah. Yen ngono bener nggonku kedarang-darang kekalangan malaya ngupaya negara Ngastina dina samengko wis kasembadan. Prabu Kumbara Yaksa, ya pancen bener. Sira wis sowan ning negara Ngastina. Ya, sinuwun ngaturake sembah bektiku katur wis ndak tampa. Ingkang sabanjure ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Pendhak-pendhak aku sowan ning sewijining negara mesti ngaturake telung perangan. Ngaturake telung perangan apa? Ora jeneng pamer. Nanging aku wani ngaturake siji kecelaping cipta. Loro guna kasantikan telu aku kuwi saguh bantah marang sapa wae utawa leceting wicara kecelaping cipta tegese piye aku dadi ratu nadyan buta nanging aku ratu pinter iso ngerti marang lelakon sing aku ora ngerti lan iso ngerti lelakon sing bakal kelakon leceting wicara aku saguh bantah ngelmu karo sapa wae guna kasantikan aku saguh adu atosing balung leting kulit didu karo sapa wae
aku ora bakal mundur. Kumbara Yaksa, ana dawuh apa sinuwun? Aja mengkandhek ana ing pangucap naing kababaro dadi pakarti. Tegese piye? Aja mung bisa pamer, nanging kudu mbuktekake sampeyan arep dangu apa? Yen pancen kowe ngerti, sadurunge kowe teko iki mau, aku ngrembug perkara apa? Woh, ladalah ya. Semune sampeyan jajal karo aku. Sinuwun, sadurunge aku sowan iki mau sampeyan ngrembug bungah penggalihmu mergo garwamu kedunungan Wahyu Pulung Ratu. Saka seneng-senengmu nganti sampeyan ngrawuhake mara tuamu nalindring Mandaraka Prabu Salya. Ning bareng tekan kene Prabu Salya sajake ora percaya yen to putrane entuk wahyu. Ya ngono apa ora? Jagat Dewa Bathara paman wonten dawuh. Ngestina ketekan wong pinter. Wela dalah. Kok ya bendina ana wong ngene iki ngono iso wuwuh kekuataning wong Ngestina. Ya patih sengguni. Lho. Sampeyan wis ngerti karo aku? Wis. Sampeyan patih kondang ning negaraku. Wela, apa kondang perkara asmara nggama? Dudu. Kondang perkara asmara tantra. Dudu. Kondang gone olah marang kridaning Mranata kawula. Kuwi ya dudu. Kondang apa? Sampeyan patih kondang megatke wong omah-omah. Wis, aja mbak teruske. Aja nganti kewiyak wadiku tekan dindi. Yen ngono sampeyan ya prisa. Sapa wae sing lenggah nang kene? Sampeyan arep buktekke mara kake takono. Sing lenggah nang mburiku iki sapa? Mara tuane Prabu Duryudana nalindring Mandaraka Prabu Salya. Dek enom jenenge Narasoma. Edian. Sing lenggah nang mburimu kuwi sapa? Iki Pendhita Durna, pandhita ing Sukalima. Sak tenane iki mono dudu wong Kurawa ning wong Neneka. Lho. Kowe ya ngerti? Ngerti. Dek enom jenenge dudu Durna, jenenge Kumbayana. Tur pasuryane ora kaya ngene iki. Pasuryane Kumbayana mbiyen bagus cakrak sigrak. Dheweke duwe gegayuhan kepengin dadi wong sekti dhewe sak donya. Wela, bener Kakang. Bener arep ngapa? Lho. Aku ki ming takon kok. Loh, nyata kok. Aku biyen jenenge Kumbayana. Aku siswaning Rama Bhargawa. Biyen aku kuwi padha nunggal guru karo Nalendra Pancala kalawan Sang Mahatmursi Warabisma. Mong aku sing didangu. Kumbayana, kowe pengen apa? Kula namung kepengin dados tiyang sekti piyambak wonten ing jagat menika. Mboten wonten ingkang ngungkuli dhateng pun Kumbayana. Nyatane piye? Biyen aku ya pengpengan, sapa sing ora ngerti kridaning Kumbayana? Sapa sing ora lirep yen to krungu jenenge Kumbayana? Wah, aku biyen dek enom medeni dek pate. Iya, iya. Yo pancen bener, Kumbayana biyen kondang dasar bagus sekti ning eleke duwe ciri cacat. Cirine apa? Watake dahwen, patiyopen, drengki, srei, metakil, senengane umuk. Cocok Kakang Durna. Sing endi? Sing le umuk kuwi mau. Loh, umukne nyata ora apa-apa. Umukne nyata ora apa-apa. Nyatane ya ora ana sing wani karo Begawan Durna. Nganti aku diangkat dadi guru ning para satra Kurawa ki nang mergo kasektenku dudu perkara ngelmu-ngelmuku. Oh, ngono. Sak banjure Durna kuwi sekti ning cacate siji, isih eneng sing kurang. Kurange apa? Dheweke ra iso ngambah Dirgantara. Lho, kok sampeyan iso ngendika kaya mengkono? Nalika ditundung lunga karo bapakne Prabu Baratwaja. Biyen dheweke arep tekan tanah Jawa bingung mergo kepambeng segara anakan. Nalika semana Kumbayana bingung piye carane iso nyabrang mergo segarane lagi rob utawa lagi banjir. Tumuli nibakake sumpah, sapa sing iso nyabrangke aku yen lanang tak pek sedulur. Yen wedok tak pek bojo. Ngono ya Kakang. Sak banjure nalika semana dumadakan ana jaran sembrani teko. Jaran sembrani, yo jaran sing duwe swiwi kuwi jenenge jaran sembrani. Mendak-mendak ning arepe Kumbayana
Kumbayana tanggap nyelengkrak gigiring jaran. Nalika semono kekadar ning dhuwur nyabrang segara kuwi jane rampung 3 sasi, ning durna le ning dhuwur nganti 7 sasi. Lha kok suwe men Kakang Durna. Ning dhuwur jaran ki ngapa wae? Ayo werna-werna. Kok ngono kok ditakok kaya asah-asah ngumbahi. Ning dhuwur jaran kok asah-asah ki cara ngendi? Ah, sampeyan ora usah takon werna-werna. Bareng ngono jaran tiba ning tanah Jawa. Durna arep lunga jarane ditinggal ora gelem. Pendak-pendak arep runga. Durna diceneng karo jarane Kumbayana nesu ngliga curiga. Jarane arep dipateni nanging jaran terus ndeprok. Durna ilang rasa kamanungsane jaran disuduk nganggo keris. Jarane bengok sora nglairake jabang bayi. Lha. Kok isa? Kok isa, Kakang? Aku lali kok nggon kuwi. Niku lho, sampean mateni jaran, pancen kula tepateni. Jarane nglairke jabang bayi. Pas niku kula terus lali kok. Mbok diakoni mawon mboten sah isin. Ah, Kumbara Yaksa mbok ya wis. Kowe ngapa to dumbat dadi wong pinter kok? Kowe iki maca karo eleke wong liya iki ngapa? Hm? Aku luput apa karo kowe? Aku salah apa karo kowe? Ning rak nyoto kaya ngono. Nyoto karo wong iki perkaraku. Ya aja nesu wong kuwi lelakonmu dhewe wajib mbok akoni. Ning ora rasa dadak tok kandhake sapa-sapa ngono kuwi seneng kowe, puas kowe, bahagia kowe, ha. Ora jeneng aku seneng mergo ditakoni Patih Sengkuni. Sengkuni kok ta Wangsuli. Sengkuni ki nek kancane wirang senenge ra jama-jama kok. Ya wis. Cukup semono wae. Terus bayine mau jenenge sapa? Dek Patih. Pripun? Mbok ampun to. Bayi mau jenenge Haswa Suta Utama. Haswa Suta Utama. Katelah tembung Aswatama. Weh. Bulasatama kae anak jaran ta. Nggih Kakang Duno. Ah ora omongan. Sampeyan kula takoni ora omongan. Asatama nika mula rambute kok kula anggere kula mek niku kaya rambut jaran. Nika bar dire bonding. Oh. Kok sikile kaya telapakane ya kaya jaran. Wah, oh, sampeyan niku senengane bungahe ra jamak-jamak. Oh, saiki kula ngerti. Mulane pendak sore sampeyan ngarit niku nggo makani asatama ta. Sampeyan doyan opo pripun tak cacahke sisan. Ya jenes. Aja nesu, aja nesu. Hop. Stop. Ki anggere diteruske kula mboten ajeng teng mriki. Kula ajeng wangsul teng sekolah ima. Oh nggih, nggih sampun. Ora jaran mau terus badar sapa? Jaran mau badar Bathari Wilutama. Widodari. Widodari. Oh nek ngono Satama kae anak Widodari nggih Kakang Duno. Mangrungokke sampeyan niku. Arep wujude jaran ning nika Widodari. Neng liangrem neng weteng jaran gitu. Bapak Durna kula aturi sareh, Bapak Durna sampun, sampun. Mboten sadipun turuti menapa anturipun yaksa menika kala wau. Mangke pindah mboten prayogi. Oh, kok mangkel ati kula ngira anak Prabu. Kula menika mboten tumonten apa-apa dicamah asmanipun Begawan Durna. Kumbara Yaksa, wonten dawuh sinuhun. Kula kang sangka kuwi. Piye mungguh niatmu lan apa sediamu sinuhun? Gandeng sampeyan bingung. Sampeyan sajake kodeng penggali. Sampeyan kuwatir yen wahyu encat sanganing Dewi Banowati. Aja kuwatir, aja bingung. Sampeyan pasrahke perkara iki marang Prabu Kumbara Yaksa. Perkara apa? Wahyu ora bakal uncat syarat sranane apa? Ngestina kudu tumbali nganggo ndas kethek putih ingkang bisa tata jalma. Wahyu ora bakal uncat sinuwun. Iblis lanat. Ila dal. Niate salya pendak-pendak sawanana negara Ngastina kuwi dandan-dandan barang kang elek tak gawe becik, barang kang bingkong tak gawe becek. Amriku supaya Ngastina kuwi dadi negara sing apik.
ning jebul wong dandan-dandan kuwi durung diwiti wae pacobane wis teko. Eh, Kumbara Yaksa. Kumbara Yaksa. Ana dawuh mopo Prabu Salya? Wis ngerti karo aku, aja kok kowe wong tuamu, mbahmu wae aku ngerti. Mergo aku ratu sing pancen wasis Waskideng Esti. Yo, aku percaya. Ning kawasisanmu mbok regeti nganggo pakartimu. Kawasisanmu mbok letheki nganggo gedhoamu, Kumbara Yaksa. Mula saya aku tak takon karo kowe. Aku percaya kowe pendhik, kowe swijining ratu sing pinter, kowe buta sing wasis. Ning coba wangsulane utawa pitakoning Prabu Salya iki wangsul ana ing kene Bertitis. Ngendian yang jamak lumrahe wong bakal gayuh kanugrahan kok dadak memateni sak pepadaning urip. Aku tak takon karo kowe nek pancen kuwi dawuh gurumu, gurumu sapa tuduhno pertapane ngendi tak paranane. Yen pancen kuwi dawuh dewa, dewa ngendi kayangane tak paranane. Aku ora bakal wedi adu arep karo dewa. Ngejomang deleming ngandar-andar ngedukur. Ora mbok petung ucapmu nganggo nalar sing ganep. Ana Prabu Duryudana kuwi anakku mantu. Anakku mantu, pendak-pendak saya tekan kene iki kepengin dandan-dandan penggali anakku mantu Duryudana supaya mlaku ana ing dalan sing bener, supaya mlaku ana ing dalan sing jejeg. Aja nganti mangro paningale. Lah kok ana buta mbing kanane sing soroh kepinteran ning jebul menungso panjalmaning iblis kowe. Arep mateni sak pepadane urip ora ing negara Ngastina waton Salya isih meger-meger ora bakal katon. Gulung. Anak kula nggih. Anak kula Duryudana wonten dawuh Rama. Nuwun sewu. Sampeyan kok ngaten kemawon. Menawi kula rembak kathah-kathah menika mangke mboten badhe wonten rampungipun. Nggih. Kula mriyos sinten? Rama Prabu menika tiyang sepuh kula. Panjenengan tiyang sepuh kula menika Nalindra Prabu Kumbara Yaksa. Antawisipun gunemane wong tuwa karo ucape menungsa mbengkanane menika dipun daring kepundi? Menawi kula ingkang dipun dahar matur nuwun tegesipun panjenengan menika tasih ngangkat derajatipun wong tuwa. Ning nek pancen panjenengan dahar ucape menungsa murang tata niki, nuwun sewu, wis ora ana gunane saya mapan wonten negari Ngastina. Kula nyuwun pangandhanipun anak kula ing Ngastina. Nggih. Nggih, Gandheng sedaya kala wau dereng wonten margi ingkang sae. Mila Gandheng sampun wonten ayaka ingkang munjuk atur wonten Alindra ingkang munjuk atur dhateng kula bilih sagedipun pulung ratu menika mapan langgeng anggenipun Yayi Ratu Banowati. Kedah mawi tumbal sirahe kethek putih ingkang bisa tata jalma menika namung satu kewan. Mila dinten samangke kula nuwun sewu Kanjeng Rama, sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadawadana. Paripakso kula kedah dahar aturipun Kumbara Yaksa. Jagat pangestu ngono lha. Kula menika sawanta negari Ngastina menika dipun timbali kula ora nyoroh-nyorohke awak kula. Kula ora nyoroh-nyorohke kula le dadi wong tuwa kepengin digugu wong-wongane niku mboten. Ning kula sawan wonten mriki menika dipun timbali wadene sasampunipun dumugi wonten ing mriki. Kathah-kathah sak kranjang koplak ucape Salya. Mboten panjenengan agem sekedhik kemawon malah wong tuwa dicutat ke werje cacing. Digetak kaya manuk, digusah kaya midang menjangan. Ha iki sampun menawi negari Ngastina sampun mboten saged dandosi. Monggo mawon nggih. Kula sampun mboten betah mapan wonten negari Ngastina sabab sampun wonten tuwa agem ucapipun Salya dipun sekecakaken. Mung sumpah kula nek nganti anak kula Banowati langgeng entuk wahyu pulung ratu, kula ndodhok teng arep sampeyan kula sembah ping selawe.
Boten napa kula badhe arep-arep pisang dhateng pengantenipun Kanjeng Rama Prabu Salya ing Mandaraka menika babar pisang boten. Setunggal menapa sampun dipun ngendikaken Kanjeng Rama Mandaraka menika kepara saestu lan leres. Iki. Panjenengan mestinipun boten gega dhateng aturipun Nalendra ingkang mestinipun nembe kemawon panjenengan tepang. Tumunten atur kesagahan. Bilih pulung ratu menika kala wau badhe langgeng menawi dipun tumbali sirahing kethek putih yang bisa tata jalma. Jernyatanipun dereng sagedipun gagapi leres lan botenipun kedung jero iso dijajaki antine menungsa sapa sing ngerti. Ewadene panjenengan sampun ngawonaken Rama Prabu ing Mandaraka gega dhateng ucapipun Nalendra Yaksa menika kala wau. Nuwun sewu. Mboten namung Rama Prabu Salya ingkang sajakipun dipun kilani dadanipun nanging Senopati Ngastina ugi sampun boten dipun agem pedamelanipun. Mrayayi Prabu menika mangke kedah utusan dateng sinten kemawon supados mejahi dateng sinten kemawon lan pados rono menapa kemawon. Menika mestinipun lumantar Senopati lajeng kula menika pinaringan pangkat Senopati menika ginanipun menapa kula badhe pirsa. Karena menika sampun mataun-taun namung sowan lungguh entuk bayar. Menika kula ginakaken Prabu Ngastina menika risi, risi. Mboten wonten pedamelanipun menapa-napa kok gunake kaya Ngastina. Kula dinten samangke nuwun sewu menawi panjenengan tasih gega dhateng aturipun Yaksa menika kala wau. Nadyan kula sampun mboten dipun agem wonten negari Ngastina minangka Senopati mboten dados menapa. Kula nyuwun pamit wasa dhateng negari Ngawangga, Yayi. Pratrima. Sing ngomong sapa? Kok pindah nggon? Oke lalere. Dirubung ning puputing gremet. Oh, kula kinten nek mboten ajeng trima. Eh, trima mawon ajeng trima. Mboten trima niku terus alasan kula napa kula tak matur. Nggih. Kumbara Yaksa, wana dawuh mopo sinuwun? Nganti aku negake kundure priyagung loro ingkang dadi otot bebayune Duryudana. Iki kabeh aku mung mergo ngeboti marang ucapmu. Kebarenge sinuwun golek ana sirahe kethek putih sing bisa tata jalma, janjiku wis iso ngucap ning ora iso temandang. Bali ning arepe Duryudana ora nggawa sirahe kethek putih sing bisa tata jalma. Sirahmu sing tak pendhem ning alun-alun negara Ngastina. Oh, ladala ya. Oh, malah entuk gawean jaluk pamit madhal pasilan. Surup Surya mengko ora iso ngaturke sirahe kethek putih iso tata jalma. Sirahku sing dadi gantine sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kumbara Yaksa. Wonten dawuh sinun? Bawa dulu. Wonten dawuh, Ken.
tido-tido raosipun ing putra Ngastina nyumurupi dateng Prabu Kumbara Yaksa kepareng maduka anak Prabu Kurawa diketapke yen panjen Kumbara Yaksa golek kethek putih kang bisa tata jalma Kurawa ngombya ngono lampahe Kumbara Yaksa nah yen mung kandhek ning pangucap ora kababar dadi pakarti kula ora kepengin sumurup Kumbara Yaksa lono urip ning alam padhang ning kula pengin nyawang dheweke ngatang-atang dadi padhang mangkroyok kalian soto Kurawa nun nggih ngestaken dawuh yen pamit madhal pasilan boten wonten dawuh ken kula sumanggaken bab okol kajenge soto Kurawa yen bab akal kula sumanggaken dhateng paduka bapa merbaring suka lima oh nggih nggih mboten rak ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan ngatos-atos sampun kados lari-alit Karto Marmo, wonten timbalan sinuwun. Budhana kang padha sembah ingsun kundur kedhaton Dimas Karto Marmo. Ngestu wonten dhawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun, nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Karto Marmo. Purna gatining pananggilan. Sanutah sekundur kedaton jeluk sangking dampar kencono kinapit gambaran gading kayap sanggani murubyoto manggu ketanggung joko paloro-loro ingin sami ngambil upacaran ing prabun kawis tinggal saking mandro tindak nyosri noronoto lamun katinon saking mandrowo koyok gumeb biar busananing sri noronoto wau Sampai
matur sembah nuwun. Ya sapa wae kuwi sing kebareng nyekar. Mbak Orisa, Mbak Ika karo penjenane Mbak Elisa. Ya matur suwun. Heeh. Suwane ngendi, Mak? Neng Klepu no. Oh iya. Dusun ngendi iki mau? Lah kowe mau ketemu sing duwe gawe ora? Pak Duko ketemu aku kok ming pendonang-pendonang. Kowe iki karo Pak. Wis kaya kanca kok no panjenengan iki. Ayo nuwun sewu netrane gedhe banget dadi anggere ngejak omong aku mah wedi. Iya. Kaya arep nyeneni ya, Mak. Iya. Kelapar kelapang apa kelapar iki mau? Ya, Klepu kene no. Ya, kecamatan Sidoarjo Tepus. Oh iya. Sing kepareng nimbali karo awake dhewe. Ya. Jarine ngendikane Pak Duko pokoke iki ming bondo wani. Ming 100 pira kakak ngono nekat. Oh iya. Nyatane ya tekan kok. Apa-apa ki nek niat ki bakale tekan kono. Ya. Ming gumantung padha kekompakane. Nyatane ming 100 pira kakak kompak. Dadi siji. Yo, semene-semene dadi. Ya iya. Arepa pirang-pirang atus kakake? Nek ora kompak, ya ora bakal iso klakon. Ngono ya, Mak. Iya. Dhe pemudane ya wit sekondalan kono ya seragam kabeh. Ya. Sing apa sinomane ibu-ibu sing macak ya kaose seragam kabeh. Ya. Aku neng nguyuh mau terus tekan nggon le masak ngono diruyuk mbok ibu-ibu kabeh banget. Ayo, patani aku sadu matek iki aku. Ya. Wis dijak foto wis duyel-uyel kae. Ah wis tuwa ya ora ana apa-apane nguyel-uyel. Iya. Kalira-lire kok ora ana sing enom iki aku. Iya, ya wis ora apa-apa, Mak. Heeh. Matur suwun tanpa pepindhan. Iki acara rasulan. Iya, biasa ning laladan Gunung Kidul dirawi karo Bu Lurah, dirawi karo Pak Camat, dirawi karo Pak Kapolsek, dirawi karo Pak Dandim. Iya. Mau wis do jagongan karo aku ning kono. Ya, ngono ya, Mak. Heeh. Ha iki mujudake swijining persatuan yang luar biasa no. Ya, pancen ya bener. Iki wajib dicontoh. Ya, ngene iki ya no. Rasulan disemangati ngene iki ya dadine ya apik tenan, ya becik tenan. Ya. Sing nonton ya akeh tenan no. Ya. Nganti tekan dalan-dalan lapangan semene kebak padha lungguh kabeh. Apik-apike penonton ki ge Gunung Kidul. Ya, itu luar biasa. Aku nek ndi-ndi papane anggere muni nggone jembar wis. Ya gorong munggahke wis do ander. Nggawa kloso, nggawa tromos. Ya. Ngono ya, Mak. Iki mujudake sewijining sesuatu yang luar biasa lho, Nok. Wis sak entrone DIY wis to, Sleman Kulon Progo Bantul apik dhewe penonton Gunung Kidul tertib lungguh kabeh luar biasa. Ya. Tepuk tangan. Heeh. Iki memang luar biasa anggere sowan mrene rasane seneng no. Ya. Wah jan ora ming perkara piyai-piyaine sing padha grabyak semanak. Ya. Anganane ya enak-enak no. Ya, ya pancen bener. Heeh. Aku mau anggere dimanggak karo Pak Duko. Kok ayo Mas dahar sik. Mboten. Bareng kancaku yoga metu nawani aku. Nggo Pak. Diwul kali jangan lombok. Aduh mumet ndas kowe. Monggo aku paling tak senengi lho. Iya. Jangan lombok ro tempe garit. Ah iya. Karo kerupuk ro diwul. Wis. Muga-muga sesuk-esuk dimasakke ya nok. Muga-muga. Ming arep jaluk kok. Lawi tenan nek yo Jokono ora ana ambuk modar nek golek wis rasane ora kaya kene. Ya. Arepa nuwun sewu banyune tuku ning rasane luar biasa. Teh wae wis ora ngalake Gunung Kidul kok. Teh kuwi ya, Mak. Teh. Aku tau tuku cak glondong gedhe banget teh cap goro-goro. Goro-goro. Tak gawe ning omah rasane ya ora padha karo nek piyai kene gawe. Resepe iki lho sing ora kecekel. Anggere muni anget ning aja sing tutupe kualik lho. Ha iya. Nek sing tutupe kualik kuwi nyelekke no. Iya. Bola-bali aku saiki wis ngerti aku. Biyen anggere mayandire rungono sing ngandani anggere muni tak damuni. Srubut ngono. Waduh, aku ngono. Kok ora ana gulane iki aku. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Heeh. Kanthi atur ndedonga monggo sareng-sareng kula suwun kejawi dalu menika sami wungon menika mboten kok mligi meresani wayang boten namung ing langkung wigati
warga Klepu Sidoarjo tepus meniki sesarengan nguncupaken asta sasaget-saget ngagengaken asmanipun Gusti. Mugi-mugi Klepu meriki warsa ingkang badhe dateng utawi benjang-injang sak pengajengipun menapa ing dipun jangka saged kasembadan sing digayuh iso dileksanani dening sing gawe urip nampa barokah ingkang tumpuk matikel-tikel. Allahumma matur sembah nuwun. Mboten menika dadi napa mboten kok nonton wayang tok ning terutama ingkang sepuh-sepuh sing enom-enom menda nyambut gawe sing sepuh padha mresani wayang karo donga. Ya, ngono ya, Mak. Iya, mergo kadang kala nek ora ngono iki kepercayaane wong Gunung Piyai Gunung Kidul iki isih ana sing wajib tak bantah. Sing wajib tak bantah. Wajib tak bantah no, tak aturke sisan. Wajib dibantah piye? Ana penemune wong tua-tua sok nek wis nanggap wayang, kuwi tandurane mesti apik. Iya. Ning kok nek dalange ora cocok, tandurane bosok. Lah iki sing cilaka dalange no. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, sing cilaka dalange iki mula ora kok aku ning kabeh para kadang-kadang dalang ku ya meresah. Ya nek duwe penemu kaya ngono kuwi resah. Niki namung kinarya tontonan kemawon, kinarya tugur sangu melek sewengi. Ya, dene tanduran benjang-injang ing badhe dipun tancepaken ya digula wentah sing apik, dinehi pupuk, dinehi banyu. Supaya digarap sing apik, tukule mesti apik no. Ya. Donga karo pambudidaya aja mung donga tok. Nek wis wayangan wis rasa digarap telane tancepe ora tukul, ora bakal. Tukule ya mung cilik-cilik. Ya. Ning nek digarap tukule masalah gedhe-gedhe. Ambengko nek terus ana penemu nek panen sing arep teko kuwi terus kabeh elek, lah bareng rapat terus ayo yo urunan, sino meneh, aja pegeblok kae dalange kae. Ah, ora aku sing cilaka. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, wong kene iki ya ming dalang ora duwe pangkat apa-apa, ya ming tukang lainke wayang ngono wae no. Iya, ya pancen bener. Mula digula pentas sing apik, dibudidaya sing apik, sing nandur kacang ya digula pentas, sing nandur tilo ya digula pentas. Kabeh bakal iso becik, kabeh bakal iso apik. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ayo. Seneng-seneng sindhemu pira bengi iki? 10. Kabejane Piyai Klepu. Ya. Ki luar biasa, kabejane Piyai Klepu Sidoarjo kene sinden ku iso mangkat kabeh. Ya. Maune dongar 11 no. Oh. Sing siji kok ora mangkat, tak penggawe dhewe. Tak gawe mumet men ora menyang. Amarga turae aku sithik banget ya. Ah iya. Ya ora apa-apa, Mak. Ora mergo ana alangan nok, jane ya 12 komplite. Esuk nang ana aku suwaning daerah Gunung Kidul Benggawa 12. Lah kuwi komplit-plit sindenku. Oh iya iso mangkat kabeh. Iki sik 10 iki kurang loro. Oh. Panggunge nek ora cukup. Sing pinggir dhewe kae kake dhuwur tratak. Iya. Kon ungkang-ungkang ning kono kae sampe banget. Iya. Ya ora apa-apa, Mak. Matur suwun sembah nuwun. Pak Duku rawuh nang gone awake dhewe wae jan. Pokoke golek dina dilalah ya ana no. Ya, sesuk ya bakal sowan meneh ning daerah Blekunang. Ya, terus keruk. Keruk. Ya. Aja kleru lho. Iya. Nek sone elek. Iya. Untung sone apik. Keruk. Heeh. Iya pancen bener, Mak. Sembah nuwun. Ya, jane akeh ning kadang-kadang ana sing ora kumanan nggon pirang-pirang, Mak. Lah ya ciri khase Piyai Gunung Kidul ki nek arep rasul ki rapat rong sasi sadurunge. Kuwi kecedhaken. Oh. Paling ora setengah tahun sadurunge rapat. Oh, mengko men oleh nggon nek kersa nimbali awake dhewe di ora ya ora apa-apa. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Arong sasi iki wis kebak. Ngono ya. Matur sembah nuwun karo Pak panitia Pak Duko. Wah, jan iya Pak Duko nek ngendikan jan pripun ngono karo pendono ngono. Tratah. Iya. Aku mbaten iki Pak Duko iki duka apa ya aku? Bolo ora suwe-suwe karo guyu karo mendelik. Oh, ayo. Jan cirine kaya ngene iki aku. Iya. Malah kok garapi ora apa-apa. Kek iki kepala desane kene putri no. Ya, lho Ibu Lurah rawuh tasih wonten, Bu. Oh, nggih menika mau ya ketemu karo dhewe Pak Camat ya rawuh. Ya.
Ya mingkari kelurahan sok kapan? Ya. Kecamatan sok kapan? Ngono wae. Ya, ngono ya. Polsek, polsek kuwi rasane dadak kowe dundang, ngger kowe nyolong apa-apa ra tekan polsek. Oh iya ya. Ya ora sang undang mayang. Ya, konjur nyolong apa-apa tekan polsek. Matur suwun. Ya. Ayo seneng-seneng suka-suka parisukana. Ya. Sinden 10. Ya, sing mepet aku ki, Mbak. Anting lambang sih. Ya. Sinden saka Banyuwangi. Ya. Sing nomor loro saka aku ki, Mbak Rido. Sinden saka Majenang, Cilacap. Wah. Aduh-aduh men lemu golek. Sinden kudu wok 10 ya 10 kota, ngono dadi gayeng. Ya. 10 ming sak desa. Mengkuwakuwi kuwakuwi wae. Iya, ngono ya. Heeh. Jejere iki Mbak Orisa. Oh iya, saka Cepu, Jawa Tengah. Oh iya. Jejere iki Mbak Ika kuwi saka kene wae arep tak apusi wis do ngerti kuwi saka Tanjung Sari. Ya, Gunung Kidul piye kene mau karo panitiane wis do hafal. Sing jejere iki Mbak Elisa Orkarus Alaso, Sulawesi lho piye ora edan. Iya. Jejere iki Mbak Tatin Lestari Handayani saka Biak. Oh. Radi Biak lho ning Biak. Iya. Jejere menawa iki Mbak Ayu Purwalestari. Iya, saka Medan. Wah iya. Medan perang. Heeh. Jejere menawa iki Mbak Neti Lestari Andayani. Iya. Saka Pulau Rote. Oh, Pulau Roti, Pulau Roti. Ning kono rombokne dhewe til ning kono. Jejere Mbak Wayu Krisnawati asli Jawa. Oh iya. Sing jijine kae Ibu Prastiwi. Oh iya. Saka ngendi? Afghanistan. Oh. Pelayon perang kuwi no. Oh iya. Ning kono geger terus melayu tekan kene terus dadi sinden. Oh. Kula nek omong kaya pistol tol tol tol. Ya nek nyeneni ya, Mak. Heeh, matur suwun sembah nuwun. Mas Suradi mang walik napa pelok barang riyin, Mas. Ya, aku tak nglagokke bersih desa. Mengko bar bersih desa Kur Ibu Waranggana. Tur iki ya pas karo momene kok no. Ya, bersih desa dikurke bar kuwi engko lagi mboko siji, sinden-sinden diaturi ngadeg, diaturi jumeneng. Ya. Monggo diaturake. Ya, men padha krasa mergo bersih desa kuwi nuwun sewu ora kok ming tata cara biasa. Ya. Ning iki ya dadi srana kerukunan, dadi srana guyub rukun, dadi srana kamanunggalan. Ngono ya, Mak. Iya. Klepu kene iki ora pribumi tok no. Ana sing pendatang. Ya, kadang kala pendatang iki nuwun sewu sosok rada ora srawung karo penduduk pribumi. Ya, kanthi anane bersih desa iki manunggaling tekad nyawiji padha seneng-seneng, padha nguncupake asta, nganguncup ngucapake syukur kersaning Gusti mula terus bergabung dadi siji sing maune ora tepung dadi tepung, sing maune ora akrab dadi akrab. Ya. Kamanunggalan. Ya. Ning kadang ana uga bersih desa iki dianggep ora apik. Bersih desa dianggep ora bener. Mengkari le nonton saka ngendi kok no, ngono kuwi? Ya. Nek gelem ngerti pemahaman secara lahir batin ya bakale ora duwe rasa kaya ngono kuwi. Bersih desa iki ming tata cara, upacara, upacara adat budaya bangsa Jawa nggone ngaturake panuwun ngersane Gusti sing wis paring apa-apa lumantar bumi iki ditanduri apa-apa iso tukul iso dinggo sandang pangan. Kuwi kejaman simbah-simbah mbiyen wis ana. Lah iki masyarakat Klepus Sidoarjo Klepus kene ming padha neruske tata upacara ning simbah-simbah mbiyen aja nganti kabesturon tegese kelangan lacak. Ngono ya, Mak. Iya. Ngono lho. Dadi nek sing isih rumangsa urip ning tanah Jawa, seger ngombe banyu tanah Jawa, warek mangan pari sing ditandur ning tanah Jawa, aja sok mensirikkan bersih anu rasulan bersih desa. Ngono ku walat no. Oh iya ya. Iki tinggalane sesepuh, tinggalane pundhen biyen kok no. Lindunga ya atur kersane Gusti, ora diaturke demit jem setan ora. Diaturke ngersane Gusti, duh Gusti matur sembah nuwun panjenengan sampun paring menapa kemawon. Saged kinarya gesang kula sak kula warga sak brayat kula wonten ing tanah menika mergi panjenengan sampun paring bumi menika dhateng kula. Mula ana tetembungan nek sabar ngungkulana bumi. Ora ana wong sabar ngukuli bumi no. Ya. Kuwi dikeduki
timahe dijupuk, batu barane dijupuk nganti kedok jerep banget. Bumi iki ra tau ngresula. Ngresula pisan 2006 modar kabeh dalane. Uyak ngono. Iya. Oke sing padha geger lho nok. Kuwi bumi meng ngresula pisan. Ning sabare wit biyen tekan saiki, ayo piye? Oke banget. Ora tau tumindak piye-piye, ora tau piye-piye. Iya, pancen bener ya, Mak. Heeh. Mula aku mbiyen ya krasa omahku ya ajur nok. Iya. Wah, janjian jaman semono iki nek ora dadi rasuli, ora dibersih desa, ora dadi merti dusun, lah bumi protes. Wes. Entek amek. Entek anakku nok. Omah anyar doyong. Iya. Nek ya ora apa-apa, ora apa-apa ora tak getune iki. Kersaning sing gawe urip ora apa-apa, adhe ming sak derma nampa. Iya, pancen ngono. Mangga. Bukane, Mas. Tererun. Piye beda serah kono. Mangga yo. Kewajiban baku tuh meraping masyarakat sing duwe tradisi bersih desa. Yo, ayo bersih desa mure atau suker sakit klia anglia tuh mandang karyo. Yo, kapercane wong Jawa nek wis bersih desa kuwi suker sakit podo semingkir gomo durgomo podo lungo kapele podo tanduri so apik lan becek. Yo pancen ngono. Heeh. Ana layang ora? Ora ana mung siji enak. Yo. Yo ora apa-apa. Saka nyuwun sugeng dalu bocange kula nyuwun anu menawa caping gunung gagrak Madura. Wah iki sajake kedanan rewanting. Yo. Kula Pak Ratno. Wo Pak Ratno Gading. Heeh. Iki kok nonton wae to ya. Sesuk ya nanggap. Oh iya ning September nanggap. Iya. Ora nampa dit aku nok. Wo. Sebabe cocokan mobil. Oh. Ayo ngimingin-mingini bojoku lah dadak kepengin ta. Nggih pun sesuk pas nganu mawon aku. Iya, ya wis ora apa-apa. Mangga. Ya diaturake. Buluran mboten nyuwun gendeng, Bu. Mirah kok Bu namung 150. Bu malah akon Pak Camat mboten Pak Camat. Njur sapa-sapa ditawani ora. Lho, mbok menawa kok ya mbangane sepi. Iya, ngono ya. Sesuk ra ya nek padha piyai kagungan rejeki mesti ditimbali. Ya sak muga-muga ya, Nak. Ya. Wong apa-apa ki nek nanggap wayang ki mesti
lancar. Yo. Pasar tanggap ke wayang pembukaan yo pasare rame. Yo. Toko ini nek buka tanggap ke wayang yo tokone rame. Asli ki aku ragu loh. Yo. Klebu kene esuk ledo panen ngungkuli dusun-dusun jejere. Deloken nek ora percaya. Yo. Ngono yo, amin amin amin. Sing nyambut gawe yo iso sempulur gaweane sehat, tentrem, lancar, rukun sing paling wigati yo no. Yo. Ayo Nting. Ki mak anu Madura iki dicaosi no. Adek iki. Heeh, maju kono. Wah. Miki kurang banter. Ya omong dhewe. Miki anting banterno iki karo salurana setrum. Wis saiki dicek, cek kira kowe ora. Cek. Nah, iki nggo. Yo, jumeneng. Ha iki dandane rada mutuk iki. Iya. Dek kapan kae neng Karang Rejek le dandan jian sting pletot ra karo-karo. Dek kelambine kelambi silian ayo wis. Lah dene wis tak nahi dhuwit nggo tuku seragam barang mbuh arep nggo ngopo malah nggo golek kos. Ora ya, Pak. Hah? Ora, tak gitu bae seragam. Oh iya. Sampai gembel-gembel ning jalan Solo aku. Oh, gembel-gembel. Nggih. Iya, iya wis entuk seragam. Eh. Hah? Hah? Piye, Pak De? Karo dalang kok dutang, hah? Dalem. Ah. Sampun Pak De. Wis entuk seragam. Sampun tapi dereng dadi. Oh ya wis. Besok nek wis entuk seragam gek dienggo ora jilah-jilih wae. Ora nyilih. Ya, ya. Lah jarikan ya wis apik ngono saiki wis ora. Wis ora dhuwur. Ya. Kaiso. Hah? Ora apa-apa kok. Ya. Sinden dalemé ngendi iki? Banyuwangi. Oh, nang kene sekolah nang ngisi Yogyakarta. Kos. Iya. Mula ya sambil sekolah sambil golek dit sok rasah ngrusuhi wong tuane le mbayar SPP. Iya. Ngono ya. Biyen sinden-sindenku iki ya kabeh ya kuliah kabeh saiki nganti do lulus. Iya. SSN SSN. Ayo. Madu penonton nek anu kuwi ceneling apa? Ora apa-apa iki nek sing ngopo to iki jane? Lah kenapa e? Enggak apa-apa lho Pak De. Iya nyanyi ya. Iya. Cah kok lugune kaya ngono. Iya. Iya nyanyi ya di bawane caping gunung yeah. Cara Madura. Ya iki nyuwune Pak Ratno. Ya. Mangga diaturake. Ya. Sa pimingan. Mau nyilek aku iki lho ana bayar cilik. Mengke nggih. Heeh, oleh ora dibiyaki ngono sinden kok. Apa didekek kene bayare? Aja. Ora ana ya. Tapi ora. Dilate. Ya. Kon kerucanur. Mbah cah iki. Cah cilike suarane. Kon, kon apa mau? Kon keruk. Hus. Lah apa saru wong uga. Lah iya kon keruk janur kuning ta iya. Heeh, tak iya. Terus ayo basa Madura. Duh!
in hi hi. Maderi kok madein. Ya. Keleke, keleke. Woi, cah edan. Iya. Iki lho nyekel mek nek wedok ngene iki. Iso. Lah wingi lapor ngene iki aku. Ayo saiki kok mundakane ora ngene, keleke iki diatur. Iya. Kaya resik-resik resik ya iki ya. Resik apa? Oh, wis resik iki. Rambuté kaya ayat ngono. Ya. Apa malih lali baleni ya? Ya, baleni. Madarin Jepang. Ya. Kembang bayi Madari. Bocah iki nek panyuwara aja dipedhotno. Iki menikmati suarane dheke. Ku. No. Ngene lho kok. Dadi kaya kutut nek manggung. Keteku. Ya, terus ya. Ora metenteng. Sik. Aku iki kentir kok tok gabas. Kuwi iki jane ora edan-edan. Heeh. Yo. Marase. Ya. Terus sekon duri wujen sele iki memak telepek ngono kuwi wujen ya terus ayo keleke iso diatur ora to iso ayo keleke ora diler ngono kuwi kok ya iya iya Pak De alah sing pingenane sing gender semaput ayo kowe mergo kowe ngene iki mambu apa to iki ngono ku bingung yo. Panas ojan leng-aleng sayang. Terus? Nyapa guyu-guyu? Ngapa? Aku ki ora guyu-guyu cungar-cungir kalekmu ambune tekan kene. Cepi ya kanca-kanca miso wacaping gunung sayang ya hati-hati ta mas mas mengar kepengen delok kowe nganti numpah ke gelas ya maka ya, ya. Meng sayange kok ora kompak lho. Ana sing sayang, ana sing sayang. Dikompake ra? Ha kompake kok ya. Wis sampean yo melu ra udut wae. Piye nek ngelokke dalang tak cowok 100 lho kowe. Tak sampean nek udut yo sak karepku karo nempakananku meng udut ya. Kowe mau iso mangan tiwul rujangan Lombok. Aku meng nyawang kaya enuk banget e. Sesuk nggih Pak Duko.
Kok malah sesuk nih Pak Duko. Yo. Baleni ra iki. Yo baleni. Tak timbine kanca-kancaku nek ana ana pemimpine ndak do sing blasur ora karo-karuan. Ana sing main ana sing ora. Yo jiro lu. Mi sora capek gunung sayang. Yeah. Apik ta? Apik. Iya. Seneng aku. Terus ke keleke. Make apa kau mau cakap apa nih? Makai binek kalaben. Wih apa artinya? Yo nadian wadang sardulanang. Oh makai binek kalaben. Berarti nek lanang ki makai, nek wedok ki binek. Iya. Sar nadian wadang sarto lanang, sarto ki ngelaben. Iya. Es radong. Lake. Lho, kok isih tambah? Lah mang sampean pedhot. Makek binek kelaben. Kelaben lakek. Lakek? Nggih. Padhe ket wingi muni lakek-lakek kabeh do ngguyu aku ora ngerti lakek. Lah sa ngerti. Ing basa Madura. Senengane ora. So nek wis mantine tak kandhani. Iya, iya. Inum menason barase berse. Ya, wah. Caping Gunung Madura iki ya ana ternyata. Ya, ya. Nek ora ana anting ya ora ngerti ya ternyata ya ana. Ya iki engko lagune piye? De zaman berjuang, Dik. Ngono. Ya oleh. Ya aku iki takon kok ya oleh piye? Ora ora nganggo Dik kan aku isih cilik. Oh, ayo. Wong sute nek cara Madura kan mesti didobel-dobel. Heeh. De zaman berjuang, Dik. Tak iya ngono. Ya. Ya, ayo. Maka, dalang kok kaya rokan cane to. Ora maksude aku lagi ngomong lali to Pak De. Oh, mae suwung sayang. Sorry ya yo aku saking menikmati suaramu dadi lali. Yo. Yo. Syukur bisa.
Mikir tembangamu tok kok. Kaya kowe anggere bar nyanyi lungguh mangan. Kok nyambut gawe gara-gara. Ayo penak wae. Lah sampean yo penak. Penak piye? Sindene nyanyi sampean udut, penak ra mikir opo-opo, padahal wayahe ngero ngewangi gerongi. Sik, kowe kok iso muni ra mikir opo-opo? Ora, engko pas sindene nyanyi tok. Aku ki mikir seprene iki kok sindene akeh semene iki aku sesuk turan piro. Dan tenang 10 dah ya ya apa ya ya apa-apa wes ambok 15 tak adepane aku cah sembodo ya no iya sesuk-sesuk rak bubar grup e ayo syukur bisa syukur kowe. Wis diomongi, kowe iki sesuk ngapalke suwuke iki gerakane men padha kok mubeng-mubeng. Ya wis ben garang. Sesuk-sesuk wis ora apal. Iya, wajan apik iki Mbak Anting. Ya. Kowe semester pira to, Nak? 4. Semester 4. Nggih. Oh. Piye-piye, Pak De? Ora piye-piye. Aku kapan ra biro mbok demo. Kok Pak De, Pak De mbok yo ngenomke Pak Dalang sik, Om. Om. Ah. Apa kok mandu? Jerene nek Om 100. Ini tangane mandu. Ora gejlos to. Lamur ora. Apa wingi ya wingi kok njur berlaku sak teruse. Teneh tekor aku. Di Om, engko nek sinden liyane do melu-melu. Ya, nggere salaman. Arep pentas Om. Ah, 100. Om 100 ayo tenan. Kere suwe-suwe. Iya, ya ora apa-apa ya, Ma. Iya. Heeh, ya. Ha.
Langgeng Manik Noro Noro Wata Banyo kang su merat kenyaring teco laliwa sisiring tadi wimbo kekanda amre Maruto Maruto Mando Sabaran mangambar kongas kong Leng-leng kati nengkang awan sopo-sopo kengas dino samantoro tekeng tegal kurunaryo yo kresno laku sireng prasuramo miangkan wacanaka Oh
Sanggyo Tegal Wi Luri Milu Karyo Sang Bupati. Sang Bupati Sukmono Mahadilwi Ono Sasmintaning Sun Jagat Wasisaning Ubodoro Paman Paman Bloso Jenar Ayu Ndadake Kakyat Pagriro Si Paman Mariro Biji Wenten Ngajengan Maniro Paman Bati Haryo Sengguni Kangulo Nok Non Gira Anak Prabu Sakalangkung Gurawalan Panambini pun ngabji ngepatian Sarang Tambi Timbalani pun Maduka Anak Prabu Ngestino Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitira caruk maras nanging sarep wonten ngarsa paduka tebi saking raos kemarasan nggir wanter sabda pangandika paduka anak prabu ingeng bapa ing kepatihan remugian nyadong dawuh timbalan paduka anak prabu ngestina nggir anak prabu Duryudana paman loso jenar nggih Katiparan hangger si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngastina. Mula diagi aturna marang manira samendhang aja nganti nggih karempit paman Mloso Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih anak Prabu sesembahan kula. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek seka kaptiyak karo luguring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun porap diperjurit mboten kendhat anginipun sami gegladen ulah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepa kanca paduka anak Prabu Ngastina inging bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nok-non ndadosaken suka marwata suta raos ing manah Ora liwat pakaryan ingkang utama tindakno selawase lan prayogakno anggresi paman ngadeng ngarsaning manira paman Loso Jenar kawula nokno ninggih ngger anak prabu sampun boten kirang prayogi namung kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sandha pepada paduka anak prabu Ngastina kula tampi dawah sami-sami paman Loso Jenar mugi kasekake sakno langgur minangkin jengan dika lenggah Paman Haryo Sengguni. Kawula nok-non ngestu padha dhawuh paduka anak Prabu Ngastina. Bawa Durna. Bobeng Sukalima. Winanda ing Karaharjan rawuh paduka Bobeng Sukalima wonten ing pendhapi negari Ngastina. Bapa Penemban Durna. Bobeng Sukalima. Oh, astaka Swalasena bertapa suwaru gimbal sumaranti sumaranti hawela hawela. Lha nuwun inggih, Ger. Tansah pinanganing kawidadan. Nering sambi kula sowanipun ing Bapa ing Sukalima manggih widodane sekala sowan kula durga mendhak kala sirna. Namung kemarang kula ngaturaken pundi astawanipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina ngger, anak Prabu Duryudana. Kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Bapa Penemban Durna. Kula naknan sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Bapa ing Sukalima dinten sak mangke wonten ing praja Ngastina ngger, anak Prabu Duryudana sembahan kula ngger. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Prayogakno nggone si Adi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo. Diweji. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayipun Kartomarmo. Namung dherelan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandha pepada paduka Gusti kula Sang Nata. Wis ndatumpa si Adi atur pangabekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundhinggo jimat paripin dayanan ing kasantosan. Lantatan sanggaring pura kadang-kadang ingsun Kurawa kang padha gantung sibu. Apa dene nayaka lan kawula. Aja nganti ana ing padha saur manuk. Jeneng manira nanti ambabarake wigatining pasewakan Kartomarmo.
menapa ing sampun paduka dawuhaken bandi kula candhinga jimat Koko Prabu. Koko Prabu Semban kula ing Ngastina, Koko Prabu Duryudana. Nun mangke, Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa. Sarawu paduka Koko Prabu ingkang rayi Ngastina ngaturaken pasegan punakrami. Kunjuk sandhep putu paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat Semban kula, Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasesane ku Bathara Wayah, Bathara Jagat. Pati Indra Jaladewaku, iya Yayi. Tansah winantu ing Suka Basuki sawanipun ing Raka ing Mandura, saha asung pambagenipun Yayi sampun kula tampi. Agarya bombong birawaning manahipun ing Raka ing Mandura. Nampung kepareng ingkang Raka ngaturaken pudi astawanipun ingkang Raka ing Mandura kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadangipun kakang. Yayi Prabu Duryudana kula tampi agarya bombong raos ing manah amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecak nanggen jengandika lenggah kawula nakna niki sampun mboten kirang mlebu giwiswanipun ingkang Raka ing Mandura iwah kakang Prabu manik marinten kaprayogan nanggen jengandika lenggah dinten sak mangke sampun kathah para priyagung beni sepuh negari Ngastina ingkang hanjenengi madyaning Datulaya lan dinten samangke wekdal ingkang prayogi kula nate ambabaraken menggah menapa to sababipun dene jengandika Kakang Prabu Lenggah wonten negari Ngastina. Yayi namung gederek kersa maduka Yayi Prabu Ngastina sumangga anggenipun murba masesa dhateng kawontenanipun ingkang Raka pun manik maninten kasekecan anggen jengandika Lenggah kawula nok-nok sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka pun manik maninten Paman Haryo wonten timbalaning ngadhawuh nggih Koko Prabu Baladewa. Wonten timbalan Yayi. Iwah Bapa Werbanduna. Kula wonten maring ngadhawuh nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadana Koko Prabu. Dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh paduka. Wonten negari Ngastina. Monggo nyatanipun menika sanes dinten pasewakan. Nanging sabab menapa to dening kang rayi wantun hang rawuhaken dhateng jengandika Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa Yayi wonten timbalan tuwuh tandha pitaken sak lebeting manahipun ing Raka ing Mandura nyatanipun dinten sak mangke menika sanes dinten pasewakan ewadene kula nampi nawala ingkang suraosipun nawala menika kala wau ngandhap piyambak tapa astanipun paduka Yayi Prabu Ngastina. Wonten titik kelenggan sak mangke ngroko katimbalan sowan wonten negari Ngastina. Yayi kados kula gelak lampah kula daya-daya prapta negari Ngastina pengajaping manah. Tanana liyan kejawi namung kepengin sanget nyadong dawuh timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngastina. Gandeng sak mangke ngroko sampun kepareng sowan. Tumunten badhe wonten pirembagan menapa? Ingkang Raka ing Mandura nedya ngangrungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utawa paduka Yayi Prabu Ngastina. Semanten ugi kula nggih. Nadyan bebasan timun wungkuk jaga imbuh namung nyatanipun kula menika minangka dados pepatih negari Ngastina. Awon menapa menawi kula tumunten nyadong timbalanipun paduka anak Prabu Ngastina dene dinten sak mangke katimbalan sowan. Menapa kula kadhawuhan beto barang ingkang awrat tuwin melampah ingkang tebih. Ingkang bapa ing kepatihan mboten badhe suwala mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina nggih. Semanten ugi ingkang bapa ing suka lima nggih. Wonten menapa? Dene paduka ngawontenaken pasemakan ingkang benek lan adat ingkang sampun. Menawi wonten boten repoting penggalih, boten kitang sekedhik aturipun ingkang bapa ing suka lima mangke saged dados cecolok obor penggalih paduka anak Prabu. Tumuntun nambah barana ingkang sejati dhateng ingkang bapa ing suka lima. Kula nedya ngangrungaken jangga nelingaken karna sumadya ngejum gumbol ingkang ruwet penggali paduka anak Prabu Ngastina nggih ingkang bapa ing saka lima cemadhong dawuh timbalan paduka anak Prabu Ngastina anak Prabu Duryudana hendra ingkang muswita rum kasiling samirana mri Sekar gaduh
ngas gandanyo maweh raras renaning driya om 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 Prabu Paman Haryo Bapa Durna wonten timbalan Yayi nggih wonten dawuh nggih wonten timbalan ngadawuh nggih dinten samangke wekdal ingkang prayogi kula menawi ambabaraken menapa ing sampun kelampah wonten negari Ngastina wondene kembadi kula rembak madaning Paman Datul negari Ngastina menika wonten kalih perkawis ing setunggal mugi andadosna ing kawuningan tigang dinten kepengker kula nampi sowanipun inggih menika pun Prabu Manik Maninten piyambakipun Alindra saking negari ngawu langit tlatah sabrang anggenipun cecikelu wonten madyaning negari Ngastina tumunten saged sak pejagung kelawan ingkang rayi Ngastina pun Duryudana menapa dados sedyanipun Prabu Manik Maninten boten sanes kejawi namung kepengin sambet memitran kalian Duryudana sak kadang kadean ngemudi bilih nyatanipun nadyan kiwa tengen tuwin serati seratinipun Duryudana menika kula anggep dereng saged hanjagi miwah dereng saged hanjagi dhateng kanalindran tuwin kawibawanipun Duryudana tumunten Prabu Manik Maninten menika kula tampi anggenipun suwita wonten negari Ngastina malah sampun kula nugraha utawi kula kaparing utawi kula paringaken wujudipun pangkat inggih menika kadang werda kula anggep minangka kadang sepuhipun Duryudana menapa to sababipun dene kula wantun mekaten krana sampun kawiyos panggenanipun Prabu Manik Maninten sak mangke badhe anjagi kanalindranipun ingkang rayipun Duryudana miwah sak mangke piyambakipun ingkang sagah minangka cagak tuwak kanalindranipun ingkang putra inggih ingkang rayipun Duryudana mila tumuntun kula tampi pasuwitanipun Prabu Manik Maninten mriki ingkang angka setunggal diringkang salajengipun boten sanes kejawi namung lelampahan ingkang sampun nglampah kakang Prabu wonten dawuh Yai boten kanthi kanyono-nyono kula menika nampi nawala nampi nawala nggih kasinggihan mekaten nawala saking negari boten saking negari utawi saking Nalindra nanging sareng kula suraos wonten salebeting tulis jebul nyatanipun nawala menika dipun kintun saking anak-anak kula piyambak inggih menika lancur-lancur Pandhawa ingkang sampun sami mesanggrah wonten ing Tegal Kurusetra kapandhikan dening anak kula pun wisanggeni lho wisanggeni atur nawala dhateng Paduka Yai Prabu Ngastina kasinggihan mekaten pundine suraosipun nawala menika kala wau sanget handadosaken kodhong raos ing manahipun ingkang rayi Ngastina suraos sing nawala menika kala wau wisanggeni nedhi anjabel negari Ngastina upami boten saged wetah nyuwun sepaliing negari Ngastina wangsul dhateng pangwaosipun para putra Pandhawa ing kapandhikan wisanggeni malah dinten sak mangke menika sampunipun janjekaken kalian wisanggeni-anggenipun badhe sowan wonten negari Ngastina. Kakang Prabu. Ngemuti dhateng kawontenanipun wisanggeni kados mekaten menika, tumunten kumesar manahipun ingkang rayi Ngastina pun Duryudana. Jernyatanipun wisanggeni menika lare ndugal kewarisan. Nadyan piyambakipun menika ndugal kewarisan nanging kinayoman dening dewane, kinayoman dening para dewa, luput senjata tawa. Tegesipun wisanggeni menika boten saged dipun krenah cintrakanipun tuwin boten saged dipun jangka pejahipun
ngemuti dhateng lampaning kados mekaten kula gegawangan wonten ing padoning netra negari Ngastina menika wadi wangsul dhateng pangawasipun para Pandhawa lumantar anak-anakipun Pandhawa ing kapandhikan Wisanggeni ngemuti dhateng lampaning kados mekaten kula Prabu tumunten kuwatir raos sing manah kula kedah kados pundi lan menapa ing kedah kula lampahi supados sak mangke Wisanggeni menika saged anampi dhateng pirembagan ingkang sampun dipun serat madaning Nawala menika kala wau. Kula aturi madhangaken dhateng manahipun ingkang Rayi Ngastina, Wah Prabu, lha dalah jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Ngara, Yayi. Menawi itu anak kula Wisanggeni sampun atur Nawala ingkang suraosipun badan jabel negari Ngastina. Jernyatanipun Wisanggeni menika nuwun sewu. Menika lare. Wisanggeni menika lare ingkang rumagang diwasa. Petanganipun dereng ganep. Mbok menawi ancas tujuanipun Wisanggeni ingkang mekaten menika kala wau mboten tetarosan kalian para sepuhipun inggih menika para Pandhawa. Kula pitados menawi Yayi Prabu ngritakaken para wadyabala Kurawa lan Alindra Nalindra ingkang sedya mbantu dhateng paduka Yayi Prabu Ngastina. Nadyan pinten-pinten haksa ini kathahing para raja Nerpati miwah para senopati kula pitados mboten wonten ingkang saged ngasoraken Wisanggeni. Mboten wonten ingkang saged ngasoraken anak kula Wisanggeni leres pangandika paduka. Jernadyan menika lare ndugal kewarisan nanging kinayoman dening dewa. Wisanggeni menika jalma pinilih. Menika wiji ingkang dipun pilih dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat ngemuti. Wisanggeni menika lairipun kemawon sampun dadosaken daredah wonten ing kayiwangan. Mila mboten napa mokal menawi Wisanggeni menika sekti kalintang jayaning perang. Pilih tanding boboting yudha bebasan kinatah mendhat jenro menter. Kula pitados menawi piranganipun Kurawa nadyan kadang-kadang paduka menika sampun wirlek ngelmu jaya kawijayan ewadene mangke menawi ben ajeng kalihipun Wisanggeni tan wurunga badhe kukut jagatipun para sata Kurawa. Mila sampun ngantos sak mangke risak negari Ngastina wawit pukal gawinipun Wisanggeni dinten sak mangke kedah wonten srana supados sak mangke Wisanggeni saged mundur saking niatipun. Boko Prabu, kula sampun metang rinten pantaraning dalu, parantini boten pinanggih, kados pundi tembung, tuwin menapa ing badhe kula aturaken dhateng pun Wisanggeni, supados lari menika sak mangke trimah, sampun ngantos anjabel, negari Ngastina sak kukupanipun, menapa Yayi Prabu boten paring dawuh. Bilih purnaning Pandhawa lan Kurawa benjang, wonten lampahan ageng, menika sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Mereka ingkang badhe kinarya pancatan namung kewala wonten madyaning Nawala sampun dipun serat. Seratanipun wonten madyaning Nawala kados pundi? Badhe anggih kemangsa gelak wanci dumadining Bratayuda. Nadyan dewa dereng ngudrataken ning Wisanggeni ingkang badhe ngudrataken tuwin badhe miwiti perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Sarana nyuwun wangsulipun negari Ngastina sak jajanipun Kang Prabu. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngara. Paman Arya wonten dawuh. Kados pundi paman? Nggih monggo, klasa bantal digulungi mawon. Lho. Kok klasa bantal digulungi mawon pripun? Kula menika malah bingung, sareng kula tampi timbalanipun anak Prabu Baladewa, kula kadhawuhan paring dawuh utawi munjuk atur nuwun sewu nggih. Kula menika nadyan sampun sepuh namung ketelasan pemanggih. Karena sareng ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Ngastina menika Wisanggeni ingkang badhe njabel negari Ngastina. Ying ying ying. Nuwun sewu. Menawi anak Pandhawa sanesipun Wisanggeni kemawon kula kinten Kurawa wonten ingkang ngandhadhaki tuwin saged perang tanding kaliyan putra Pandhawa sanesipun nanging menawi Wisanggeni kula nuwun sewu lungguh. Kula menika nadyan patih, kula menika nadyan gesangipun sampun langkung lami tinimbang lari-lari menika ning tumrap kula. Pendak-pendak kula menika mireng jeneng Wisanggeni kali Antasena menika ati kula tap-tapan. Ati kula menika mboten jenak nek mingkrungu Gatotkaca Antarja Irawan lan sak sanes-sanesipun Sumitra menapa anak-anakipun Janaka ingkang kathahipun kados mekaten kula menika mboten kuwatir. Ning pendak-pendak ana tembung Wisanggeni, pendak-pendak ana tembung Antasena. Iya, kula menika mboten saged tilem lho nggih Restu. Sebabipun mboten ngantuk. Paman, wonten dawuh.
niki perembukan sing wigati. Sampeyan ampun sakabehake dhewe. Mangga, kula aturi ndangu dhateng Kakang Durna. Mbok menawi Kakang Durna menika nggadahi pemanggih amargi Pandhawa menika siswanipun Kakang Penemban Durna. Langkung-langkung anak-anakipun Pandhawa menika ugi kalebet wayahipun Kakang Penemban Durna. Mbok menawi nggadahi pemanggih kados pundi saranipun supados wisanggeni sampun ngantos sanjabel negari Ngastina sak kukupanipun. Menawi kelampahan yeng-yeng-yeng-yeng nyuwun pangapunten. Menika badhe kukut saestu Ngastina. Sinten ta ingkang badhe wantun kalian wisanggeni aja kok jamak lumraing ditaswantah. Nadyan dewa mudhun kemawon mboten badhe wantun elek-elek dateng wisanggeni. Leres pangendika paduka isih bocah wae wis gawe geger kayangan. Menapa malih namung sak tataning jalma wantah. Menapa mboten mangke badhe sungsang bawana balik kawontenan negari Ngastina nggih anak Prabu. Bodono. Wonten dawuh nggih. Bodono kula terus paring pangandikan. Supados sak mangke saged damel jar penggalih Kyai Prabu Duryudana. Wisanggeni badhe jabel negari Ngastina sak kukutanipun. Mlawis saking manggipun Bodono kados pundi? Dipun paringaken. Lho. Dipun paringaken dos pundi? Lho, menika margi ingkang langkung prayogi. Tinimbanipun mangke Wisanggeni menika lajeng tumuntun ngamuk wonten negari Ngastina awit. Negari dipun kekai dening anak Prabu Duryudana. Menawi cara kula setunggalipun mergi ngedatipun lampahi yo menika nya Wisanggeni peng kabeh. Ngoten menika malah rampung. Nuwun sewu Kakang Durna. Iki-iki tembunge nek nganti Kurawa kalah anak Prabu Duryudana Ngastina direbut Wisanggeni, coba to pikiren. Kurawa satu arep mapan menyang ngendi? Anak Prabu Duryudana arep lenggah menyang ngendi? Iki ora lole-lole. Iki kowe iki kon waring pangandikan. Dik Pante, Durna iki nek arek omong kudu nganggo lole-lole. Semar kudu nganggo blegekeku gek-gek. Kabeh iki saradane dhewe-dhewe. Oh iya. Ah iki ngene ya, Di. Pripun Kakang Durna? Nuwun sewu, Nger. Sawetawis kula badhe ngaturaken sekedhik kemawon supados sak mangke iki narya gegambaranipun madu anak Prabu Ngastina. Oh, Durna kados pundi? Panci kepara nyata. Mboten momokan menawi penggalih panjenengan menika kuwatir, penggalih panjenengan menika kuwatos. Krana ingkang badhe nyuwun negari menika mboten kok sak lamaking titah. Nanging menika lamakipun Wisanggeni mongko kacarios. Wisanggeni menika kelanganipun Sang Hyang Asih Prana. Iye. Wisanggeni menika kelanganipun Sang Hyang Padawenang. Sinten ingkang badhe ngungkuli panguwaosipun Sang Hyang Padawinenang? Kula piyambak nembe ngertos sak menika. Ah. Mila mboten momokan menawi penggalih panjenengan menika lajeng kuwatir. Pripun caranipun Wisanggeni supados mendha pikajenganipun anggenipun badhe nyuwun negari Ngastina sak kukupanipun. Lah kuwi. Kuwi sing dadi kewajibaning Kakang Durna supaya iso ngendhakake Wisanggeni aja nganti ngamuk ning negara Ngastina. Carane piye, Kakang Durna? Carane diijoli negara sing jembar lan bobot padha karo negara Ngastina. Menika nggih aturipun Kakang Penemban Durna wonten madyaning nawala ingkang sampun kula paringaken Wisanggeni. Piyambakipun boten purun nampi negari pundi kemawon amargi ancasipun Wisanggeni. Wisanggeni menika ngrumaosi dados lare ingkang boten saged tata krama, boten saged unggah ungguh. Monggo nyatanipun piyambakipun menika kepengin junjung derajate para Pandhawa. Nek anak Pandhawa sing padha ngerti tata krama, ngibarate kaya dene wis mikul durung mendem jero karo wong tuwa. Antasena lan Wisanggeni menika ngraosaken dadi bocah sing ora ngerti tata krama. Ora iso mikul dhuwur mendhem jero karo derajate wong tuwa. Mila setunggalipun cara Wisanggeni badhe misungsungaken negari menika dhateng para Pandhawa. Menika sampun dados pepuntoning tekad Wisanggeni. Mila kepareng boten kepareng kula kedah maringaken negari menika menawi boten dipun paringaken badhe dipun gepuk sarana peperangan. Oh, jagat Dewa Bathara jari lole-lole. Sik to Dik sampean menengo ta, Sik? Nggih, nggih, nggih. Dados Wisanggeni sampun matur kados mekaten menika. Iye, kasinggihan mekaten. Oh, pancen bocah pinter tenan. Pancen bocah sing luwi marang sak papadaning anak-anak Pandhawa. Bodono. Mboten dawuh. Sampeyan kudune ngerti. Sampeyan pendhita limpat, sampeyan pendhita pertitis. Wisanggeni menika upama ora kena dielekake sarana tembung sing aris, kudune dielekake karana kasar, upama nganti dadi peperangan. Kula nyuwun jauh kali sampeyan. Nggih pripun, Ger? Upama nganti dadi peperangan, keringkiane Wisanggeni menika wonten pundi? Ah, menawi panjenengan tanglet babakan keringkian menika, Wisanggeni menika keringkianipun boten wonten.
Boten-boten. Keringkan ini sang krim ini kok boten-boten. Najan Pandhawa menika mesti kaning para titah. Pandhawa menika jalma pinilih dening para dewa. Neng Pandhawa menika nggadahi keringkian, neng benten kan Wisanggeni. Wisanggeni menika boten nggadahi keringkian. Oh ngaten. Inggih, inggih. Saya Wisanggeni samangke sampun dipun pilih dados wakil rakyat menika nggih. Menika langkung bebayani lang kegiatanipun ngedapi-dapi. Nggih, Pawaduna. Inggih. Mila babakan perkawis menika sampun ngantos panjenengan lajeng grusah-grusu. Oh, menika kedadipun penggalih. Menawi ngantos Wisanggeni menika mangke kelampahan nyuwun negari Ngastina. Sampun ngantos kok setunggal dinten. Kula kinten namung ketelung kedheping paningal. Ngastina badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Ngastina badhe wangsul dhateng kukupanipun Wisanggeni. Lho, menapa mboten mutawatiri? Aduh, jan kok rembek kok mulat kaya ngene iki kepiye ya, Kakang? Supaya iso ndang rampung, aku ya ora duwe kewajiban sing abot. Wisanggeni iso trima. Pripun, sampeyan duwe penemu napa? Kula pun matur ngarep to, Depati. Pertama wau kula pun ngandhakake. Nek pripun carane supaya Wisanggeni niku trima, negara diwenehke. Lah nggih ning anak Prabu Duryudana terus mapan wonten pundi? Babat-babat melih. Golek papan sing jembar. Yasa negara, kekurangane apa anak Prabu Duryudana menika? Bandane seprapat jagat. Neng yasa negara wae kula kinten mboten ajeng kecipuan. Neng nek menika mangke dipun dadosaken ajanging pasulayan, sampun ta? Jujur mawon, kula nek didapuk senopati, kula mboten ajeng purun. Jujur mawon, mboten ajeng tedeng aling-aling. Nek Durna didapuk senopati, kula mundur, kula mboten ajeng dadi senopati. Mergi nek nganti kula adu arep karo Wisanggeni, oh, najan kula menika kondang Dikbyasura Sekti Kalintang jayaning perang. Pendhita kondang monyor-monyor. Nek dicuk karo Wisanggeni, mudhar tenan kula yakin. Nggih. Ngaten nggih Kakang. Nggih, Depati. Mila jujur mawon. Bawadana mboten mantun. Mboten mantun. Lho, Wisanggeni menika putu sampeyan. Sampeyan niku wong tuwa kok kalah karo putu niku. Oh, nyatane ya digdaya kana kok. Lho, nek cara kula isin, kalah kula kok biasa. Sampeyan mboten wirang. Mboten wirang niku dienggo mereme ilang kok. Ilang masalah napa? Ana nyatane kalah tenan kok dadak wirang-wirangan barang. Tinimane tekaning pati, luwung mundur. Ngakoni keunggulane Wisanggeni. Nek cara kula langkung mrayogi. Napa anak Prabu badhe sagah minangka senopati? Menapa anak Prabu dulu Baladewa badhe sagah ngadepi Wisanggeni? Oh, kula saged maos batos panjenengan kok, Nger. Panjenengan bingung, bingleng mergi nampi sabdanipun anak Prabu Duryudana. Panjenengan awet ugi mboten wonten adu arep kalih Wisanggeni. Ra ngaten ta menika? Anu pripun ayo. Ampun diedelekke. Nggih napa nggih? Bloko Suto pancen nggih. Nadan kula menika kagungan pusaka loro cacahe Alugara lan Nenggala. Ning upama kula adu arep karo Wisanggeni, bocah niku nek wis mandeng, wah mripate temancep ana ing rasa ndadekake ndrodhok sing dipandeng.